Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Lilladzina ahsanu minhum wattaqaw ajrun 'adzim. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Alladzina innallaha la yudwa annallaha wa innallaha la yudhi'u ajral mu'minin. Yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadli wa annallaha la yudhi'u ajral mu'minin. Alladzina rupane wong akeh, mukminin niku alladzina rupane wong akeh. Tapi nek Imam Suyuti maknani niku alladzina dados mubtada ya, tapi kata-kata ulama ndadosaken badal. Alladzina te wong akeh mubtadaun istajabu kang penyembadani sapa ladina kang padha ngiyakno sapa ladina mengiyakan itu istijabah lillahi maring Allah war rasul lan Rasulullah. Doaahu ing aja-ajae Rasulullah bil khuruji lan metu lil kitali maring perang. Lama arodas mangsane ngarepno sapa Abu Sufyan wa ashabu lan pira-pira balan Abu Sufyan al-auda ing Bali perang maneh maksudnya pasca perang Uhud wa ta'adu lan padha janjian sapa Abu Sufyan wa ashabu ma'an Nabi semertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam suka Badrin ing kawasan Badar atau pasar Badar. Al-amal mubila ing taun ngarep min yaumi Uhudin saking dina Uhud. Mimba dima saking sause perkara asoba kang mekenani kum ing para sahabat apa al-qarhu apa luka utawa apa catu di Uhudin ana ing perang Uhud. Wa khabaru mutada itu khabare mutada. Wau kan Imam Suyuti nerkep dados mutada itu khabare mutada iku lil ladina ahsan. Iku lil ladina tetep padha wong akeh ahsanu kang lakoni ihsan sapa ladina minhum saking wong akeh. Wong akeh sangka perang Badar ditaati lan taat ning Allah. Wa taqolan padha wedi sapa ngakeh mukhalafatahu ing nentang ning Allah. Lil ladina ahsanu minhum wattaqau. Ajrun te ana ganjaran azimun kang gedhe. Wa ta ajrun azimun kal jannatu swarga. Alladzina rupane wong akeh badalem nal ladzina qablahu aw naqton kala kang ucap lahu marang akeh sapa nasu manusa Nu'aim bin Mas'ud al-Syai. Innan nasa qad jama'u lakum. Innan nasa sak temene manusa qad jama'u teman-teman bersiap-siap sapa anas manane kumpul sapa anas. Innan nasa Abu Sufyan tegese Abu Sufyan wa ashabahu lan bala-balan Abu Sufyan qad jama'u. Teman-teman kumpul sapa anas lakum kedue sira kabeh. Al-Jumu'ah lan kumpulake lias taksilu supaya ngentekno sapa ngakeh kumeng sira kabeh menghabisi fakhsyau. Mongko wedya sira kabeh wong akeh wala taktuhum lan aja nekani sapa ngakeh hum ing annas. Fazatahum mongko nambah apa dalikal qauluhum ing para sahabat dalikal qaulu imanan ing iman. Tasdikon tegese kelan bener billahi lan Allah yakinan yakin. Wa qaulu lan padha dawuh sahabat to sapa ngakeh sing yang sae wau hasbunallahu te kecukupan kita Allah ae kafina. Tegese uta Allah iku zat sing nyukupi kita amrohum ing urusane wong kafir. Wa nikmalen sak bagus-bagus al-wakil te zat sing dipasrai wa ta Allah ilmu fawadu tegese ingkang den serano ilih maring Allah wa alam urusan wa ta Allah niki napa al-makhsus bil madhi dibuat huwa uta Allah. Wa kharajulan padha metu sapa para sahabat ma'an Nabi semertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fawa mongko padha wa fa yuafi fawa mongko padha metu sapa para sahabat suka Badrin ing perang Badar. Wa alqalan numibana sapa Allah wa ruba ing keweden ya fi qalbi Abi Sufyan ing dalem ati Nabi Sufyan wa ashabi. Falam yaktu mengko ora padha teka sapa Abu Sufyan wa ashabi. Wa kana lan ana iku mahum sertane para sahabat wa tijaratan perdagangan fabau mengko padha dagangan padha dodolan sapa para sahabat wa rafihulan padha badi para sahabat. Qala dawu sapa taala fangqalabu mengko padha bali sapa para sahabat ay raja'u dikse bali para sahabat min Badrin saking perang Badar. Binikmatin kelan tok nikmat menawa sange Allah wa fadlin lan anugerah disalamatin tegese kelan selamat warikhin lan badi lam yam sasum kang ora gepok ing wong akeh apa suun apa kaelekan rupane mingkotin sange pembunuhan aujub khin to catu wa tabolan anut sapa wong akeh ridwan wa ing ridane Allah ditaati kelan taat ing Allah rasuli lan utusane Allah fil khuruj ing dalam metu perang wa Allahu ta'ala bi fadlin sing dene anugerah azimin kang gedhe ala ahli taati ing atase ning ahli sing taat Allah. Innama dzalikumus syaitan. Kula terangaken ya. Terus kula terangno terkipiri jadi al-mukminin niku rata-rata ulama dadosaken badal mubdal minhu terus alladzina badal ya.
Wa anna wa la yudhi'u ajral mu'minin iku alladzina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh. Nah, dari segi disiplin ilmu tafsir itu ada kaidah al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Cara sing populer cara gawe Imam Ghazali niku. Pastikan bahwa dalam ilmu Quran dan hadis itu tattabi'ul alfat al-ma'aniyah wala tattabi'ul ma'ani al-alfat. Pastikan bahwa makna yang dimaksud itu mengikuti lafaz. Apa? Makna yang dimaksud itu yang menyetir lafaz, bukan lafaz yang menyetir nopo makna. Sehingga ada populer dalam kaidah tafsir al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang dikatakan standar hukum, panduan hukum atau yang kita pakai itu adalah umumul lafzi, bukan merujuk persisnya peristiwa itu. Ya al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Tentu kita sepakat ya, ayat ini asbabun nuzulnya adalah tentang perang Uhud. Berarti alladzina ya hanya para sahabat yang ngikuti Nabi di perang Uhud. Dan setelah perang Uhud kalah, diajak perang lagi oleh Nabi tetap mau. Itu semua ahli tafsir sepakat kalau maksudnya alladzina itu pasti itu. Karena memang konteksnya itu tentang perang Uhud. Tapi tentu kalau begitu masalahnya kan ada pertanyaan cerdas begini. Lalu berarti Quran itu hanya untuk para sahabat Nabi. Dan itu pasti salah karena Quran itu untuk Nabi wa ummati ila yaumil qiyamah. Sebab itu sirinya Quran itu sering pakai lafaz umum. Jadi meskipun peristiwanya khusus lafaznya umum. Nah, dengan lafaz umum ini maka pemaknanya menjadi umum. Mukmin sejati itu siapa? Orang yang tetap mencintai Allah dan Rasul, tetap loyal pada Allah dan Rasul meskipun setelah babak belur. Belurus mulai utang kasus ngelatihannya ngeraro ngelatihannya itu dicurigai ya ini latihan ae paham ya nek gawe nasab anyaran ae dicoba dicurigai duit proposal repote tenan ayo repot kula sering ditakoki anak tenan terus piye Gus tobat ya kudu ngiyai tenanan mergo nak kadung tenan artine di dosa. Lah nek kowe ora terusno dadi kiai malah ra iso ngakoni wa atbi sayyatal hasanatan apa tamhu tambah tenan kiaimu tambah tenan anak menawa dilebur. Ora kok malah diwalik dicurigai tenan bareng mangan tenan terus leren oleh napa? Iya, berarti ora wa atbi sayyatal hasanatan tamhu tak kira resep wae. Dadi nek kadung salah kiaimu pede wae terus. Mungkin wong komentar, wong salah kok kiai pede. Iwak jare wong awam, nek wong alim kan ra ngono, pokoke wa atbi sayyatal hasanatan napa? Tamhu. Jadi anggap bae bar salah terus napa? Ape nek menawa iku saged napa? Betul. Nah contoh pasca babak napa? Bang, jadi weleng-eleng. Jadi itu memang ilmu ulama. Jadi memang ada kaidah al-ibratu bi umumil lafzi. Sehingga andai kan Quran itu hanya diterjemah tidak asbabun nuzul, ya maknanya mukmin sejati itu siapa? Orang yang tetap loyal sama Allah dan Rasul meskipun babak napa betul. Setelah itu mimpa dima asobahumul qarh. Ya qarh macam-macam. Bisa luka hidup, luka irdun. Paling berlakannya Nabi itu mengharamkan kan 3 hal. Al-muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Kayak kasus di Syria itu namanya harta benda hilang. Tapi kalau kasus di Jawa itu kan wa irdu. Harga diri orang itu tidak ada nilainya. Tapi itu lebih baik ya tidak saling bunuh karena itu tadi. Wes angel-angel ngalim dituntut sempurna. Padahal wong sing nuntut sempurna yo yakin liyane nabi ora iso sempurna. Wah wong kuwalik kabeh. Karuan dekne iki keyakinan liyane nabi gak maksum kok nuntut wong liya napa? Sempurna. Edan iki. Edan. Tapi yo kudu trimo. Wong sing dituntut ngoten kudu trimo. Lha iku ya termasuk luka. Ya termasuk napa? Luka. Luka macam-macam. Ketika ulama termasuk luka hati. Ini ku jarah, qarah niku bisa apa? Di kalau baleni malah ya. Jadi secara lafaz ayat ini jelas turun tentang orang-orang yang mengikuti perang Uhud. Tapi menjadi kaidah tafsir apa al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis. Begitu kita kalau maknani terjemah nggih, mukmin itu siapa? Ya alladzina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul. Lan itu paling berat ya. Terus setelah diuji jatuh itu paling berat. Karena Tuhan itu dan lain ketika ulama-ulama pentingnya iman billahi wal yaumil akhir itu mriku niku. Misale ke jatuh ning dunya Arab-Arab walesan ning dina akhir. Jadi umpama agama iku ora ana wong hasud, wong drengki, iku wis cukup iman billahi wal yaumil akhir.
Karena saat Anda jatuh di dunia, asal Anda soleh betul, masih bisa berharap wales ning yaumil akhir. Tapi masalahnya ngomong yaumil akhir ancang kemem tok. Jika ketika didrengkeni wong, dihasuti, diadili, disuudoni, Anda pesimis kan, karena sawangannya dunia wis bar. Padahal yakin ana napa? Akhirat. Jadi wis didrengkeni manem rusak ya gitu. Dadi dunia ya ora hasanah, akhirat ya napa? Gak hasanah. Jadi loro ya. Lah peteng iku mesti dobel. Ya peteng mesti napa? Disebut napa al kadulumatin fi bahril luci yakhshahu mawjum min fawqihi sahab. Jagar dulumatum ba'duha napa? Terus dieleng-eleng. Nah sekarang menjadi perdebatan para pakar tafsir di dunia itu ya di situ itu. Kalau al-ibratu bi umumil lafzi la fi khusus sabab. Lalu gunanya apa Quran turun sesuai sebab? Yaitu terus ada ulama cara pandang. Karena Quran itu ada sebelum kejadian. Yaitu Quran itu ada kan sebagai kalam Allah. Berarti sebelum Allah menciptakan langit bumi sono Quran. Nah, berarti Allah menpirsa kalau skenario nanti misalnya perang Badar umat Islam menang, perang Uhud kalah. Dalam peristiwa menang dan kalah dan gentenan ini mulai dhisik dicatat pengiran misalnya watil kal ayyam nudawiluha bainan nas, ada menang ada kalah. Nah, enggak teori ini memang harus begitu. Sampean harus yakin nah ilmu Allah Taala itu qadim. Dengan demikian berarti semua peristiwa yang ada zaman Nabi itu hanya bagian kecil dari dawai Allah atau ilmu Allah zaman apa aja. Dan itu akan berlanjut ila yaumil Nah, berarti peristiwa yang dialami sebagian zaman Nabi karena hanya durasinya 23 tahun ya. Nabi jadi Nabi itu hanya 23 tahun. Itu tidak menyempitkan makna karena Quran sudah ada dulu dan akan ada terus panduan ini ila yaumil qiyamah. Ini penting kula aturaken. Seperti misalnya dawuh wa ni'mal wakil, api-api zat sing mbok pasrai urusanem iku Allah. Ya sudah ini akan ada ila yaumil qiyamah. Fi ma madha ya ni'mal wakil wa fi ma yastaqbil ya ni'mal wakil. Fi ma madha ya hasbunallahu wa ni'mal wakil, fi ma yastaqbil ila yaumil qiyamah ya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Di sini ini sirrinya istilah sakral ini disebut wal baqiyatus sholihat. Jadi wal baqiyatu pira-pira kalimah sing abadi. As-sholihat sing pantes terus. Maknane batin wa abadi. Berhubung muannas baqiyat. Pira-pira kalimat sing abadi. Sholih maknane pantes. Berarti as-sholihat sing pira-pira pantes layak. Ya kemudian disebut wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika. Baqiyat sholihat itu apa? Kalimah napa? Thayyibah. Ya kalimah apa? Kalimat thayyibah saged subhanallah walhamdulillah saged hasbunallah semua kalimat. Karena ini yang abadi. Liyane niku mboten abadi, misalnya sampean soleh salat. Sampeyan ning akhirat ora ono salat. Sampeyan sedekah ning akhirat ora ono napa? Sedekah. Haji sampeyan ning akhirat ora ono haji. Yang abadi nanti ini kalimat-kalimat ini. Sebab itu tidak ada ibadah kecuali ada kewajiban-kewajiban melafadzkan kalimat-kalimat itu. Karena pada akhirnya abadi itu tidak amal manusia tapi kalimat itu. Disebut apa? Wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika napa? Thawaba wa khairun napa? Amala. Eling-eling iki. Buatan ini tak warai ngaji ilmu hakikat sing go makna di tafsir. Jadi ini bukan urusan usul tapi ini urusan makna tafsir. Sebab itu ketika Nabi Ibrahim Sugeng dan beliau sukses menanamkan kalimat tauhid dan beliau sanggup melogikakan kalimat tauhid dan sanggup memahamkan, bukan sekedar beliau paham tapi bisa memahamkan. Ibrahim disebut apa? Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi akhirih. Jadi wajah alalan gawe sapa Ibrahim ing kalimat tauhid atau kalimat-kalimat baqiyat sholihat digawe kalimatan ing kalimat baqiyatan ingkang abadi. Baqin apa? Abadi. Berhubung mu'annas baqiyatan ingkang abadi. Lah saiki wong salah kaprah, wong dewa-dewa amat. Gawe masjid sedekah itu dewa-dewa. Pangeran rapati kediuman. Tahlilan tok mangane ra enak, padahal mangan iku penting tahlilan. Ya iku kalimat napa? Thayyib. Wong saiki serane mati kalimat thayyib. Oh bodone wis masal paham. Bodone napa? Masal. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un tenan. Terus ulama pun minoritas. Tapi kula syukur diparingi paham nu syukur. Jadi sebab niku semua yang intisab ning millatut tauhid, ya, semua yang intisab pada millatut tauhid disebut anak Nabi Ibrahim. Mergo Ibrahim paling sukses menanamkan kalimat tauhid dan memahamkan, ini perlu catatan dan apa? Memahamkan. Mungkin Nabi dulu ya sukses tapi tidak bisa memahamkan. Ibrahim itu punya seni untuk memahamkan. Ya lewat drama pernah, lewat dialek pernah.
lewat satu pertunjukan pernah semuanya pernah dialami Nabi Ibrahim demi menjelaskan kalimat napa tauhid. Karena disebut napa wa ja'alaha kalimatam baqiyah. Eling-eling dadi wa ja'ala lan gawe sapa Ibrahim ha ing kalimat digawe kalimatam baqiyah dan ing kalimat. Paham ya eling-eling. Sebab niku kok sampean-sampean iki dijamin sampean iki Gus gede tenang ae ra anake kiai. Sampean mulai mati sampean ora anake Karmin Karlan langsung anake Nabi sinten Ibrahim. Sampean diware itu. Jadi kowe Gus gede tenan. Nasabem kabeh ora ngono Gus-gus sing mlete itu kandhani sampean nasabe padha. Nasabe padha. Agar tauhide bener nasabe napa padha. Dan itu resmi man abuka kejab sinten Ibrahim. Mulai warane mudin sampai warane kiai ora man abuka kejab sinten. Dan itu memang resmi dari Quran. Disebut apa wajah itu fillahi haqqan apa jihadi wa tabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini napa min haraj millata abikum Ibrahim. Millata abikum napa Ibrahim. Jadi kita nanti pasti pakai itu. Tapi tadi syaratnya Anda harus paham ini kalimatam baqiyah. Ini kalimat sing abadi. Bicarane memahami dilatih. Kula piyambak mon sing wis alim ngelatih. Dilatih terus sampai mati. Itu tadi misalnya kita sekarang kalau makan tuh pakai nasi, kalau beras pakai paru-paru, terus kalau minum ya pakai air. Saat ya itu dilatih. Kita setelah melatih itu mikir, oh iya nak ramangan ya lesu, nak ngombe ngelak, nak ngombe kudu nganggo gelas, nak mangan kudu nganggo piring, nganggo sego macam-macam. Tapi Anda jangan terjebak bahwa kekuasaan Allah hanya terjebak pada adat-adat yang sering kita alami. Kamu harus mikir lagi. Iya, aku mangan nganggo sego mergo ono segane dadi mangan ku. Zaman aku ra ono iku malah ranti ikhtiar dadi wujud. Orang harus diingatkan terus. Makanya disunatno nak subuh dina Jumat kan maca napa hal ata alal insani hayyun minad dahri lam yakun syai'an. Jadi seajaib-ajaibnya kita bisa mempertahankan hidup. Itu mempertahankan sesuatu yang sudah ada. Itu tetap tidak seajaib ketika kita ada menjadi ada. Kalau diingat gitu akan mudah bertauhid. Nah, berarti zaman kuwi ra ono sing berperan sinten? Allah. Zaman sampean sampean mati ning kuburan wis dadi lemah ya ora berperan. Sing iso merana wujude meneh Allah. La fa'ila illallah ndak ada aktor kecuali Allah iki sing diterjemahno la ilaha illallah. Berarti sing abadi namung napa? La ilaha illallah. Ngamalem ya wis mate. Sing nangekno meneh sampean ya Allah. Sing mlebokno swarga ya Allah. Sing mlebokno neraka ya macam-macam. Lha iku berarti sampean zaman azali yang paling populer ya la ilaha illallah nganti akhirat yang populer la ilaha illallah. Justru ning donya iki tok sing la ilaha illallah populer. Gara-gara kena napa ki? Ya mau gara-gara mangan ku sego terus wong nek gak mangan nek gak di dhuwit rayem. Terus opo ning donya ora di dhuwit ngono apa? Ayo, wong nek dhuwit akeh, bojo akeh pasti. Terus orang gawe kaidah baru. Enake opo dadi kiai enak PNS gajine tetap. Padahal cah bintu ngomong. Wong gaji tetap kok seneng. Berarti gak pernah naik itu blok. Lah opo ngurus sertifikasi nek seneng gaji apa? Tetap utek kok semper. Lah nek dekne seneng gaji tetap ora usah ngurus apa? Sertifikasi karena dengan naik artinya ndak tetap kan. Paham ya? Lah yo mau rezekine tetap siap to ora dek. Ora siap. Lah lucune kiai-kiai sira digaji yo ngenes kepen dadi PNS. Goblok pisan kan. Gaji kuwi nek ra tetap. Tapi sing kecenderungane naik, aja kok ora tetap kecenderungane turun. Lah iku sial lho, kategorine. Tapi artinya betapa manusia itu mudah bodoh. Gara-gara ada yang senang pegawai negeri misalnya terus orang kepen gaji tetap. Sing lapakno ya salah. Kepen di penghasilan tetap sing lapakno salah. Karena mereka tidak siap kan kalau tetap terus. Sing lapakno ya salah. Sing ngenes to mak. Ya salah. Bodoh salah. Tapi yo sebarane pinter lha iku ning dunya. Jadi la ya Allah ku gak populer. Padahal ana kok idah sing luwih tetap ila yaumil kiamah yaiku anta abdullah, bahwa kamu itu kawulane Allah. Zaman kita ora ana ya mau bersandar ning Allah. Zaman saiki wis ana kita ijek urip, ijek iso ngaji, ijek iso ngedari bojo iku faktore apa? Kula seneng nek ora sing ngaji guyon. Iki guyon pendak ngaji. Nang omah iki perang dingin. Ada kula seneng. Wah, kula nu yakin hadis yang diriwayatkan Imam Ghazali dan itu diulang-ulang. Meskipun hadis itu ndak sahihnya dhaif, tapi disepakati ulama. Semua ulama pakai hadis itu. Nabi nanti guyon ngendikan inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jarran min sa'ati rahmatillah wa yabkuna sirran min khaufi adzab.
Jadi kawula aku sing pilihan-pilihan malah nak nguyu iku banget-banget. Saking syukure mek rahmate Allah. Tapi nak nangis dhewean. Saking wedi azabe. Niku pun bener sampeyan iso nglakoni. Sanggup mawon ana pegangan to sementing ana napa? Pegangan. Paham ya, terus dadi kula suwun gunane ngaji ku nambah iman. Mulane yen nak sahabat ketemu sahabat itu nak ngendikan pas ngaji ngeten sing dirat Imam Bukhari, ta'alu nu'min bina sa'atan. Kowe rene ayo do iman mbek aku bareng-bareng. Karena iman itu tidak bisa karena kamu lafadzkan la ilaha illallah ping 1000 ping 3000 tidak bisa. Iman itu hanya bisa dijelaskan oleh ulama. Karena ulama menjadi hujjatullah fi ardi. Ulama lah menjadi hujjatullah fi ardi. Nah ini Abdul Qadir nak nguntikan anak hujjatullah maknanya yang bisa menjelaskan. Itu tadi. Kenapa la ilaha illallah itu kalimat yang abadi? Zaman Anda tidak ada apa punya ikhtiar? Tidak punya kan? Setelah kamu jadi mayit, setelah kamu jadi tanah punya ikhtiar tidak? Justru itu Allah populer. Tapi ketika kita sekarang sehat, seakan-akan punya apa? Ikhtiar. Sehingga kita sering melupakan Allah. Apa kelahiran percaya dokter. Apa kepengen juga percaya jadi PNS. Apa kepengen melarat jadi warisan. Sekarang terus no. Itu pasti orang itu akan berteori terus. Kenapa melarat? Bapakku melarat, mbakku melarat. Tetap berteori sesuai ta'aluk dengan makhluk. Kenapa saya juga pekerjaannya lancar, relasinya akeh. Jadi pengiran itu atau kanggo. Pas melarat itu disebabno makhluk, pas sugih disebabno makhluk. Lha iku alamat syirik. Nah, cara ngomong makam dhuwur alamat apa? Syirik. Lha iku disebut wong-wong sing niku idza zikrallahu wahdahu ma'asyat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Jadi nek disebut Allah iku asik. Kabeh kok Allah. Seakan-akan dia enggak terima kan nak kabeh napa? Allah. Tapi wa idza zikral ladzina min dunihi idza hum yastabshirun. Tapi nak disebut faktor liyane Allah dia senang. Kenapa presiden saya isi ini karena sedang populer gini. Kenapa B? Panas B kok jatuh karena gini. Kuat B dianalisis. Cara pangeran gampang. Sing tadi beri anggap waktu izuman tasa, waktu izuman. Bukan orang marah juga. Lah saiki kiai lalu jadi analis. Semua ngamati sapa salah apa. Ora malah bento. Ora malah ayat. Waktu izuman tasa piye, waktu izuman tasa piye. Mulane kula sering takok, Gus, nyalon presiden to. Ulama kan dindo kowe. Cara pangeran sederhana kan? Ya sederhana kan? Kenapa kayak sugih? Ya sederhana cara pangeran lagi diparingi. Kenapa yang melarat? Ya lagi diparingi melarat sederhana kan? Wa annahu wa aghna wa aghna. Lagi maringi sugih. Kowe iso guyu wa annahu adhaka wa aghna. Lagi maringi guyu. Kok mulai nangis kok guyu meneh. Nah, tapi manusia selalu kependaran pinter ya itu menyebabkan lah. Ketemu kanca kan lali ekonomi dulu. Atau bojo kan mikir ngono susah. Selalu menganalisis terus. Lha iku hijab. Ini napa? Hijab. Nah, itu udah abadi. Paham ya? Nah, itu disebut nak kowe ngono terus kan kategori ini nak kowe gak ngunsurna Allah sebagai aktor, suwe-suwe mlebu ayat innahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Itu bahaya betul. Nah, itu pentingnya ngaji. Nah ngomong kosong, wong iso nglangkai tauhid ulama. Asal ulama tenan yo, gak seneng duit, gak seneng waras maksudnya. Waras maksudnya normal. Paling enggak pas normal. Kalau nek gak iso normal terus pas apa? Normal. Imam Ghazali ngakoni ulama itu nek dinun, asal ya dumun pas normal. Meskipun mereka manusia bisa salah, tapi sekali rumusnya itu normal. Paham kan ya wong mata-matan gak mata. Ya minimal kata Imam Ghazali, saat fatwa diusahakan pas normal, pas kondisi terbaik. Saat fatwa itu tadi misalnya saya itu tahu betul kenapa ayat wal baqiyatus sholihat itu disebut baqiyat. Kira-kira kalimat sing abadi. As-sholihat sing layak. Malah darani sholafiyah, solufiyah. Lho nggih to. Kowe ning akhirat ku apa to? Mbek mlebu neraka, gak apa-apa padha. Mlebu swarga ya ora apa-apa, tapi tetep ora penting kabeh, ora pentinge ya swarga makhluk, neraka makhluk. Sing mlebu ya makhluk. Makhluk mbek makhluk ora iso cocok-cocokan. Piye ning swarga ya ora enggak bersahabat dengan kita. Ndekne ra di peran apa-apa, kepen nikmatno kita ya ora iso, neraka ya ora iso nyiksa. Kalau nanti debat sama tiang PKI, tiang komunis, tapi di ilmu ini tanya saya, bagaimana Anda tidak takut neraka? Yang namanya api itu pasti membakar. Berarti api itu hebat. Oleh bentuk, meskipun geni mesti iso ngobong aku, ngobong. Kowe nyifati hebat itu apa? Geni piye wae ndak berkehendak. Bagaimana mungkin Anda mensifati sesuatu yang tidak bisa berkehendak? Sing darani pinter nglakoni barang dengan sengaja dan direncanakan darani pinter. Mikir ini.
Nah kadang kita lupa ketika ada api hebat ngabong kita, misalnya kita mlebu rokok, terus ngagem rokok hebat karena setelah kita diobong ra berkutik. Lha sing diarani hebat iku pede kehendak dan berencana. Saiki api di kehendak to. Artinya api di sifat ngobong karepe dhewe to ora. Lha wong kok ngelem barang ra ndek karep. Lah wong kok ngelem barang ora ndek. Wong dipateni yo iso. Mana ketika ada seorang mubalek, seorang alqasu fil masjid, dia cerita membakar-bakar umat supaya semangat ibadah kon wedi-wedi rokok. Rokok seru ngene-ngene. Dimek sidinali diceluk dimaki. Ya kos cara mriki sakniki nggih balik sini. Wonten apa ya Amirul Mukminin? Ulem bentuk rapat. Rokok umah. Mosok nglawan makhluk era wani. Iku sidinali cara untuk provokatif. Mosok nglawan makhluk apa? Wani. Nah intinya itu tadi. Atak jizuan wasfi makhlukin mislak. Masa nyifati makhluk kembar baik kowe rawan. Jadi kena mikir neraka yang seru memang seakan-akan seru, tapi mbok angen-angen neraka api itu tidak punya kehendak. Swarga ora duwe. Tetap kita iktimate namun hasbunallah wa ni'mal wakil. Bolak-balik iku sing darani kalimatam. Ya, lah Ibrahim itu paling sukses gawe wa ja'alaha kalimatan. Setelah itu yang bisa sukses ya terus nabi-nabi pewarisnya dan para ulama. Karena beliau berkali-kali. Liyane nabi kan hanya ngendikan. Ibrahim itu sakit tenan. Kula umpama cek urip. Iku nabi paling tak sakit Ibrahim. Mulane ki aja ngaramno drama teman-teman. Nabi Ibrahim wong sing paling sering main drama demi nerangno apa? Nate jajar telentang teng perapatan cara menarukan ki perapatan, kok cara mriki ki perapatan. Pokoke kira-kira diliwati wong akeh. Ditakoki. Ibrahim, wong kok bubukan ning perapatan, lagi lara kowe. Faqala inni sakti. Lagi lara. Aku aplang-aplang delok dhuwur. Ya, njaluk mbek lintang nak menawa iso ngobati aku. Jarene ndekne pangeran. Bento lintang pejalu. Jadi gara-gara dekne nunggu jawaban, bento mbek wong lintang kok mbok jalu. Pak, dekne butuh menghidupkan dialek supaya wong nyembah napa? Lintang. Tapi direwangi, nak mbok praktekno yo oleh. Maksudnya direwangi, lho jarane wong edan lho. Paham ya? Direwangi ngoten. Sakit, jen bubukan yang ngelintang mbek ketak, gedhe. Disebut apa panadoro nadrotan gendusung. Faqala ini sakit. Akhirnya kamu yang muni fatawala anhubut biro ngedan, ngelintang apa digalu. Jadi dia untuk menciptakan opini supaya si nyembah lintang darane dan direwangi dramatis. Telentang kok. Woi berat wong tuh ngoten aku. Ngono ae ora sikape wong akal. Tapi demi tauhid itu direwangi ngono. Mana kurang mandi mau sing masyhur sing diceritakno tiyang-tiyang pas Id. Ini mau percaya kabeh putuli kabeh kecuali sing gedhe. Mau dekne mau kepengin tok supaya wong sadar. Barang takoki. Sopo sing kira-kira sing nuthuk? Jare wong ya sapa meneh kira-kira sing sering nyak berhala kenapa? Ibrahim. Supaya mereka sami nafatai yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ya sing biasa menghujat berhala ya Ibrahim ndak ada Ibrahim. Enggak mau dekne mau butuh satu dialek tok, direwangi dramatis itu. Mau butuh satu apa? Dialek yang menguntungkan tauhid atau yang mengarah ke apa? Yang telah disidang man fa'ala hadza bi alihatina ya itu. Sing lakoni sapa? Ya sing go kapak, sing gede. Lah kena apa kok nganti sing dene ora ikhlas nek ana saingane disembah. Oh, cangkemmu ora ngarang. Mulai goblok lho. Mosok bro, iso nutuki apa? Bro. Lha kok goblok lho. Wong bro, kok duduk apa? Watu ora iso apa-apa. Kan kira kan fas aluhum ingkanu. Ya takoki nek iso jawab. Jadi mereka jawab lakat alif tambah haula doh. Kowe ayo roh bro kok nakok welem bento lho. Ibrahim mau butuh jawaban supaya mereka nganggep ngono iku bento. Tapi lagi-lagi direwangi dramatis nutu Ibr. Jadi demi membuat opini tauhid, paham ya? Itu direwangi kontroversi. Sebab itu darani bapak napa? Apa sebelum Ibrahim tidak ada bapak? Ya ada, cuma tidak sedramatis. Nah, saya ini buat yang dramatis, gue karir awak itu, gue kontroversi ben populer, paham ya? Subuhan serbanan bendaran ngalim. Semua ngomong saya itu macak awak itu demi awak itu. Sekali-kali demi Allah lan Rasul. Kalau gue senang usilah tunjuk nona rezeki bisa tokok senang jantung usilah, boleh mati terus.
Jadi kiai tertutup bebekno nek tereng ngalim tenan tetep menarik. Jebule ora ono sing seneng. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek wong ngalim tenan ya mbok suwi iso tertutup tetep menarik. Engko dene balane pangeran, gak tanggung-tanggung balane napa? Tapi kira ngalim tak rama apa tetep entekno rama. Mereka hadun nafsi, mereka apa? Hadun. Artinya semuanya itu tidak demi kalimatam. Ya, mulane kula nak maca ayat niku nangis tenan. Jadi Ibrahim itu disifati, hanya Ibrahim disifati wajah Allah kalimatam baqiyatan fi aqibi. Jadi aqib maknane turunan. Turunan itu imma bin nasab wa imma bis sakar. Niku masyhur. Wong sing percaya nasab sakar itu mungkiri hadis riwayat sing diriwayatno para ulama dawuh Nabi kullu nasabin wa sabatin. Mungqatiun ila yaumil qiyamah illa nasabi wa sabatin. Ono nasab, ono napa? Sebab kaya para sahabat, nasab para sahabat. Itu mesti mungqata ila yaumil qiyamah kecuali nasabi misalnya kaya para sahabat wa sababi. Ya misalnya santri atau para sahabat. Lah Ibrahim itu orang paling sukses menciptakan kalimat tauhid menjadi kalimat sing napa? Lho nggih sakniki kalimat tauhid itu populer digo tahlil, digo pidato, orang jamak sudah ada iskal. Zaman Nabi Ibrahim itu butuh dramatis. Mulai ibu-ibu nyembah lintang, nyembah bulan, nyembah nopo srengenge. Oh kan tak direwangi ibu-ibu loro, nuduki nopo. Ya, kelima ke diuji tauhid nak pangeran penting, diobong gak sampai. Lha iku siapapun rawani merasa. Iku parah. Tauhid paling parah itu, paling ekstrim. Napa paling napa? Ekstrim. Jibril ora kuat. Jibril ini malaikat paling kondang iki mboten napa kuat. Jadi ketika Ibrahim mau dibakar niku Jibril diutus pangeran. Jibril, takok Ibrahim buta apa? Barang dene dicancang teng manjanik ngoten ngene ketepel. Takok Ibnu Jibril. Apa kamu punya hajat ke saya? Alakah hajat? Jawab Ibrahim apa? Ama ilaika fa'al. Anak ning kowe gak. Ya maksudku sampai nang aku tak sampai nang pangeran. Tapi jawab apa Ibrahim cek cilik jawab. Ora pangeran ora tak ada di kowe. Nak pangeran malah rasa kandani Jibril saja tidak bisa merovokasi Ibrahim untuk matur Jibril. Siapa yang enggak kenal Jibril? Itu saja enggak bisa memprovokasi Ibrahim supaya ngeluh ning nopo Jibril. Ama ilaika fala. Ya ora maksudnya lah sampai ana pangeran. Ya nama soal pangeran ora sampai ana kowe wis pirsa. Akhirnya Jibril nyerah. Sampai Jibril matur pangeran huwa khaliluka haqqan. Memang dia kekasihmu sejati. Maksudnya gak iso, wasaid itu ora iso. Lantaran ora percaya. Lah iku jenenge ainut tauhid. Ainal yakin ilmal yakin. Bolak-balik barokah iman bi la ilaha illallah. Mulane Ibrahim lah sing diabadekna wa sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ya kama sholli ala sidina Ibrahim wa ala ali Nabi. Jadi enggak ada nabi yang diabadekna umat nabi nganti kados sinten nabi sinten. Ya karena tadi saniki wong ngaji ku malah sosial. Lha iku sing kecelakaan. Soal nyerang perang Uhud, berhubung sahabat iku nyalai pelanturan nabi terus kalah. Unsur sosial, padahal sosial ini dinamis. Dinamis itu tidak ada. Mana iki walim jebule putune ralim, mana wong saleh jebule anak putune nakal. Iku sosial gak ono sing abadi. Iso wae sing saiki muni nakal iku sebenarnya matine suul khotimah. Sing saiki mbok sebut nakal sebenarnya husnul khotimah. Sosial gak abadi. Seperti kasus ini Abi Sufyan. Dalam cerita ini asbab nuzul Abi Sufyan itu tertuduh kafir kan? Ning cerita iki. Tapi orang tahu semua di akhir hayati Abi Sufyan apa? Iman. Malah jadi mertuanya Kanjeng Nabi. Lho ini masalah sosial kan tidak dinamis kan? Tapi nak hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abadi kan? Abi Sufyan di cerita ini masih jelek kan? Dia mimpin perang Khandaq, mimpin perang Uhud. Khalid bin Walid ning cerita Uhud elek tok. Tapi kok bar cerita iku, dekne wis sepuh kan? Nggih betul. Artinya cerita asbabun nuzul kene abadi mboten. Mboten kan? Karena orang yang tercela kayak Abu Sufyan nanti orang yang terpuji. Karena pada akhirnya napa? Misalnya sampean untuk perang Uhud, pasti elek. Paham sih? Khalid bin Walid elek. Itu masalah dinamika sosial iso rubah. Engko walian kan? Ning cerita napa? Perang Tabuk, Khalid bin Walid jadi bintang. Jadi sefu. Dawa kada. Bola-balik sing abadi namung wal baqiyatus. Tapi nek hasbunallahu wa ni'mal wakil abadi. Iki repot wong maca Quran sing hasbunallahu wa lebokno ati. Kodene melok goblok dadi pakar analisis. Sopo ben sing menang presiden.
Wah ini ndelok polling ini, lha wong ulama kok melok polling. Ulama juga waktu isu mantasa. Selesai kan, jenengan ngetakno angkat ya angkatan Gusti sing duwe jenengan, tapi brokno sing duwe napa? Mungkin bener Nabi Isa, anak umatnya dun rokok yang bersuarga dan Nabi Isa intu azibhum fa innahum ibaduk. Badhe jangan seksual ki kesane wis rasa pamit kula lu kawulane jenengan. Nah badhe jenengan sepura nggih monggo jenengan sing duwe standar piyambak. Lane wiridan tertinggi nek wong usul malah ra ono lapate. Nek digeman ke usul, mari wiridane ra jelas. Wong nak usul wiridane gak jelas. Masyhur wong usul nak wiridan ya Rabbi ana ya anta napa? Anta. Wiridan ngono iki. Nggih kula Gusti jenengan nggih napa? Jenengan. Wis ora iso nerangno perkara. Dadi wiridane ana ya ana anta. Dadi ono wali-wali nek ana anta wong edan. Tapi itu wiridan terbaik karena sudah meninggalkan semua ikhtiar. Coba kaman analisis apa? Misalnya wong nak maksiat iku atine atos mari surga. Teori ku yo ono bener tapi akeh salah. Banyak orang untuk hidayat pas maksiat. Sing masyhur ya Umar. Dia untuk hidayat pas nyadu IADE mergo maca Quran. Umar untuk hidayat pas nyadu IADE mergo maca Quran. Lho pas nyadu IADE malah untuk hidayat. Wahsi untuk hidayat mergo mateni Hamzah. Sing masyhur cerita Jawa kali Joko untuk hidayat pas begal. Lah iya sing mondok Sunan Bonang Suwira dadi wali. Sing begal dadi wali. Ya pangeran waras. Lha cara kowe dari santri Sunan Bonang ayo ra ikhlas piye to, Mbak? Sing kenalan lewat begal kok angkat dadi wali. Kene sing mondok ora angkat dadi wali. Mulane kula sing masyhur jam cerita-cerita wong saleh pancen ngono. Dadi taat iki ngono. Tapi kowe ora percaya taat nyelametno ya keliru. Taat kudu mbok puji barang apik. Maksiat kudu mbok kritik barang elek. Tapi nek kowe nganalisis berlebihan, mbok anggap iku sebab keliru. Taat mbek maksiat ora pangeran. Bento kowe. Wah nggih. Ya taat mbek maksiat agak pangeran, mbok lem-lem ya ora pangeran. Wong roh kabeh salabah dhisik lakopane nek merpati masjid. Penggaweane nang masjid, tapi akhirnya suul Fatimah. Wahsi pembunuh Hamzah. Akhirnya Husnul Khotimah. Nah, tapi kira muji taat yo bentung, taat barang apik ra mbok puji. Taat barang elek ra mbok kritik bentung. Tapi nak ngimani yo bentung, ora pangeran kok mbok imani. Paham, lha iku paling angel. Tapi kudu harus kamu dengar. Sehingga kowe roh sirine wal baqiyatus sholihat. Nek nek takoki wong, kenapa kon bu swarga ya tahlilan ngono wae. Lha maksudane swarga apa opo? Nang swarga mlebu gang dakwahum fiha subhanaka wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Muga ora iso den nglafadzno apa. Ahli swarga nak waras tenan ape nglafadzno. Ketika entuk nikmat ya amale ra cukup. Wong misale wong taat mau 80 tahun swarga selawase. Cara teori dagang wis bangkrut. Utawa swargane mau 80 napa? Jadi enggak bisa kalimat apa saja di swarga kecuali kalimat alhamdulillah. Wa akhiru da'wahum, akhir dari klaim mereka. Akhir dari pemikiran mereka, akhir dari yang diketahui mereka, tetap namun alhamdulillah. Ane jenenge swarga surah ngoten tenan-tenan. Misale wa tarol malaikata hafina min haulil arsy tetap yusabbihuna bihamdi rabbih. Lan iki ora usah kepen dadi malaikat. Karena kita sama malaikat sudah sama kan. Misalnya ketemu malaikat, apa kegiatan parak-parak aras? Maca tasbih sama dong. Sama. Karena sama-sama kalimah napa? Mungkin aku mau jadi malaikat. Karena nanti sama. Kelas kita ini nanti sama. Coba malaikat yang seputar aras, apa mereka ngerasa mulya? Ya ora. Kegiatannya ya yusabbihuna bihamdi rabbih. Lah kita di bumi ya yusabbihuna bihamdi rabbih. Sebab itu ketika kita waras, luar biasa nembus langit. Mulane Nabi nak muji subhanallah wa subhanallah tamlaul mizan wa subhanallah tamlaul mizan wa tamlaul ma bainas samai wal ardh. Sing iso ngebuki langit bumi subhanallah. Tapi kan ora paham. Gara-gara kita katut dadi penganalisis. Wae mbok teori ilmu napa sosial, ilmu sosial rubah. Ada cara sejarah pondok sak Indonesia nak ora rubah. Bisa pondok gede Mbah Khalil, Gendi Mbah Hasyim. Mbah Hasyim di murid Mbah Karim Lirboy, saiki sing gede napa? Lirboy. Wolak-walik. Bisa Quran sentrale Mbah Munawir ngerti-ngerti saiki era Mbah Arwani luwih populer napa? Mbah Arwani bakal. Sing populer misalnya zaman era Pak Karno susus era SBY. Dunia wis hukum sosial itu rubah terus kan? Mubalek nggih ngoten malah gonta-ganti cepet niku malah. Artis malah cepet meneh.
Sing repot melarat iku ora. Trade itu aja gampang rubah tapi kok yang satu ini kok aja repot tuh. Sajane kan enggak perlu repot kan untuk rubah al-alam napa mutaghayyir. Lah sing ora rubah ya al-baqiyatus sholihat. Mulane sampeyan nak ngaji dilatih kok sithik-sithik. Ya dilatih kok sithik-sithik piye kowe nglafadzno la ilaha illallah tertanam. Zaman kita ora ana nggih sing anakno la ilaha illallah. Setelah kita ana sing ngatur nyawa kita nganti mati nggih namung Allah. Sok ben sakwise mati dadi lemah sing iso nangekno namung Allah. Berarti sing abadi sampean apa kalimat tauhid. Namung kalimat tauhid. Disebut apa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati namung lillahi rabbil alamin la syarika lah. Maca ngono nang sampe ngantuk ora paham. Akhirnya lalu itu nih mbek setan diridu sing dipahamno tumakninae ruku mbek suwene sujud nah iku sosial kan iku ilmu napa sosial apa nak tumaknina terus pangeran tertarik ora iso pangeran ora ndelok awakmu didelok napa ati ane salate wong alim nganti tikel-tikel salate wong awam ora perkara apa wong alim wong paling tunduk tenan pangeran mbek sawangane mletelah wong paling tunduk mbek pangeran wong alim. Nabi Musa cara lahir nabi paling mlete. Tapi nate Nabi Muhammad tanglet pangeran. Gusti kena napa namung Musa sing jenengan gelari kalimu. Jawabe pangeran. Aku ndelok atine wong sanduk itu. Ati paling halus Musa. Lah ana nabi terkenal mletene ngono. Nabi itu kan protes tapi ambek Allah disifati ati paling napa? Halus. Lha iku ulama. Ulama rata-rata nang ngendikan yo ngawur. Tapi atine paling halus karena dene sing roh kedijayane Allah tenan sing roh kalimat baqiyah namung napa ulama disebut napa balwa ayatum bayinatun fi suduril ladina utul ilm ke cocok asal ulama tenan nggih memang dia alim betul waras betul paling enggak pas waras ya misalnya waras terus enggak mungkin ya napa pas waras ndak contoh kenapa gini ini contoh masalahnya Nabi Musa ketika Nabi Muhammad dikei wahyu salat 50 rakaat Nabi Ibrahim itu nabi paling sami napa atau nama menengahin Nabi Musa kira iso bayang wong ibadah kok 50 rakaat sedina ora iso. Dadi Ibrahim apian tapi nyatane yo ngembar pas kene entuk. Mulane dalam hal ini berjasa Nabi sinten? Musa. Wong nak nurutan yo ora repot. Juga Ibrahim pikirane wong kok bahasa pangeran ora sopan kan. Pangeran wajib 50 nggih. 50. Musa ora. Apa Mas? 50. Oh Mas Gus gagah-gagah kuat boleh umat. 45 sik ra kuat nganti pinten 40 sampai 9 kali tahapan akhirnya pinten 5 lu sak jari 15 Nabi Musa ijek mat ra kuat lha ngendikane wae aku ya isin semoga ada-ada sebelum ra sida lha nggih to nak 5 cek digugat cek disoal terus 5 dibatal ora sebulane munggah iku opo kan gak sida kan jenenge napa iku Nabi Musa. Di Nabi Musa itu baik cara lahir mlete lalu Nabi paling sayang mbek umat. Itu Nabi Musa. Sehingga dekne nganti revolusi. Gak ono Nabi revolusi kok Nabi Musa. Dekne tahu revolusi teng Mesir untuk membebaskan bangsa Bani Israil. Di Nabi tukang demo, tukang revolusi. Gak mentolo ketika bangsa Bani Israil diistiqbat kalian sinten Firaun. Mati-matian revolusi. Apa saja dilakukan. Tapi nak lahir mlete buaya. Saking senenge pangeran gini ku nganti masyhur teng cerita kitab-kitab loro untu wae kodho pengen. Wes ndak ngam loro untu. Dicopot semut iki kodho. Masyhur. Gusti kula loro untu jenengan obat. Hasil bae pangeran dikai resep ning suket iki di gunung iki diparani dikunyah mari. Suatu saat loro untu meneh ora resep kowe dikunyah malah nemen. Tapi sama terus Gusti sudah sesuai resep kok malah nemen. Jabe pangeran. Kowe pertama iku iktimatem mbek aku. Saiki iktimatem mbek suket iki. Ya wis, kon ngobati suket. Lah itu andai kan tidak ada cerita ini mungkin kita tidak tahu logika tauhid. Logika apa? Tauhid. Sudah dulu. Dia pernah janggal juga. Ya Allah, kalau yang maksiat itu kan tidak semua. Kenapa? Ketika ada banjir, ada gempa, kena semua. Yang soleh pun kena. Ini Nabi Musa. Tentu pertanyaan ini karena saking syafakoh. Saat wong soleh kok kena adab kayak wong do. Bolak-balik karena hati dia. Walhasil pengiran tadi jawab. Nanti ini nunggu ini sore wet. Copat semut.
Mangkel sak omahe semut diobong kabeh. Pangeran kok bales ngene ta. Sa sing nyokot ra kabeh. Nabi Musa mau guyu ta. Pikirane Musa mau jawab to. Jadi pas digugat pangeran ra jawab seneng. Sekarang kejadian itu sebenarnya siapa? Tahu jawab to Gusti. Sing nyokot ora kabeh sa. Jadi nyokot tak loro telu. Sing diobong atu. Jadi geleng-geleng. Jadi bolak-balik sing lakon namung hasbunallah wa ni'mal wakil. Mulane sampean jogeman di hukum sosial untuk pegangan jogeman. Misalnya anak lagi nakal, bocah kok nakal lan nurut mbek wong tuwa. Ya ndak ada jaminan sing ngono terus. Kowe sing sayang mbek anak ora ono jaminan tuwa-tuwa katut wedokan wayo lali ah. Nah, ora ono. Sing ora ya sapa. Kadang kok anak selamat wae diputu malah katut wedokan. Ya sing roh. Oh, wis meneng ae. Tapi diharamno ya ora kena barang kok ora. Tapi lucu ae nek zaman ngamuk kok ngono sing. Ya mergo hukum sosial, gak ada yang bisa jamin stabil. Lan sampe ya mukallibal. Lan eling-eling terus. Kowe nek nglafadzno la ilaha illallah niku kudu mantep tenan ning ati Gusti namung kalimat iki sing abadi mulai riyen sampai ora ana batese. Nek amal kula piyambak boten ada. Tapi maksiat kula nggih boten ada. Hubung maksiat betoat podo-podo ra abadi wong mlebu swarga namung kalian kalimat la ilaha illallah. Lan ketika Nabi wong ora iso mlebu swarga mergo ngamale. Wala anta ya rasul wala ana illa ayyatakum madani ya wa bi rahmah. Sing nyelametno aku namung rahmate Allah. Kenapa pertanyaannya? Karena rahmate Allah istinad ning Allah. Nah istinad Allah berarti apa? Lan ketika mlebu swarga wong ra eling amale langsung wiridan apa? Dakwahu napa fiha subhanallah. Di wa'alaikum alhamdulillah. Sebagian ayat Allah wa qala alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dahu wa awrasana al-ardha natabawwa'u minal jannati haitsu nasha. Iku ora nyebut amal blas. Alhamdulillah sing mlebokno aku swarga. Natabawwa'u minha haitsu nasha. Sebagian ayat alhamdulillah alladzi azhaba 'annal hasan. Inna rabbana laghafurur rahim. Lah ayat ngene iki mati. Kamu balik ke nerang-nerangno kiai nerang-nerang. Wong luwih seneng nerangno ilmu sosial. Wong nak pun swarga sing lomo. Mergo di kepentingan adine sing dilomani bathi. Wong nerangno kalimat tauhid itu gak populer. Sing populer nerangno hukum nopo? Sosial. Nak menawa urun terus masjid apik pondoke. Nak menawa. Tapi yo ngomong niku yo apik yen sudah baru apik. Masalahe ngomong ora tepat kan. Kakek Hazun nafsi. Kan kok seneng di murid sampean ra jelas. Tambah ra jelas itu hisabe ora jelas. Hisab apaan yo bathok klotokan to hisab. Lan seneng di murid ra jelas. Kok kula lah kepingine hisab kula nggih mboten apa. Sampeyan lomo utawa suka ra kasan hisab. Melarat. Pak itu kula suwun ngaji ku dilatih nambahi. Sing roh hujai Allah namung ulama. Paham ya, manjan hujai Allah dititipno ulama di muqtada qauli ta'ala napa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma. Ya utul ilma itu yang bisa merunut zaman azali sampai ila abadil abad ila akhiri ma la nihayatallah. Sampai batas yang tidak ada batas. Ya zaman saiki pikir mungkin neraka ku hebat. Wong ahlul ilmi sadar mungkin neraka ku hebat. Ya ora hebat. Soale matafe mungkin neraka ora kodang jadi tak tilis 10 tahun isih urip. Lho wong loro stroke kuat setahun wis hebat. Kok gak mati-mati. Lho iku neraka 100 tahun panase ngono kok mati-mati. Mulane nek nili kok hebat. Dadi wong neraka wong hebat. Gak mungkin kekuatan manusia iso menahan panas ya ben. Kudune mati hancur. Tapi ora mati. Mergo ana kekuatane Allah. Lah dari kekuatan Allah ini ada harapan. Nek ngono ngentas ya mungkin. Zat sing iso gawe kekuatan neraka ratusan tahun, zat yang paling mudah ngentas kuwi. Tetep kekuatan Allah sing berperan. Mulane tenggene cerita Ithaf Sare Ihya masyhur cerita. Ono wong ning neraka ratusan tahun. Tenggene waktu 1000 tahun. Wis sing pojok neraka wiridan mo ya Hanan, ya Manan, ya Hanan. Sampai ahli neraka bingung ngadeg. Umume wata-wata dekne mo ya Hanan. Mergo dekne janggal kok. Lan tak warai iki nek neraka ono solusi latih mulai saiki. Wiridan ya Hanan, ya Manan latih terus.
Nganti sok ben praktekno. Nah aku mau praktekno sesuatu. Tapi ini ilmu, kudu sampean harus cara teori militer kan harus sekian alternatif kan? Kowe coba yang swarga langsung. Cara militer kan sekian teori kan? Teori A kalau gagal, B, kalau B, C, kalau C napa? D. Prosedur standar kan mesti ngoten kan? Antisipasi kan sampai sekian napa? Ya sekian alternatif. Tak warai ya, kemungkinan masuk neraka. Nah, itu Jibril diparingi ya Allah. Ya Jibril, saya itu dengar suara lemah dari neraka. Coba itu ambil, tanyakan kenapa dia sudah di neraka masih wiridan ya Hanan, ya Manan. Setelah dicari fi qa'ri jahannam, setelah neraka. Jadi Jibril ya Rabbi, inna ahlan nar yakubuna alaih, la naro. Wah, yang neraka mung tumpukan kados ngoten Gusti ora blas. Ora blas. Jadi Jibril ora roh barang, pancen makhluk, Jibril wae makhluk, tetep ora roh barang. Kowe ora usah kaget Jibril ora roh. Jibril piye napa? Makhluk. Barang akhirnya takok. Wes akhirnya pengen dikai pandu. Manggone ning kene-kene. Dikai. Dicolo ora roh, dikai pandu. Cekel di Jibril. Ketemu digone pengiran. Tapi sempat Jibril sempat takok. Lha kok neraka iki wiridan ya Hanan ya Manan. Malah Jibril diterangno. Wahal hadhihi dar illal Hanan wal Manan. Sebagian lewat wahalil Hanan wal Manan illa huwa. Lho kok malah janggal. Lah sing disifat Hanan Manan nek mau Allah tok. Jadi wis disiksa kaya ngono ning neraka dekne logika tauhide masih abadi. Yang tetep disifat welas namung Allah. Ora kok pepes putus asa. Juga dilebokno neraka berarti gak welas blas. Mulane kita latih, teori-teori mengatakan bahwa Anda di neraka pun masih ada keajaiban Tuhan. Wong koyo ngono kok ora mati. Mbok kowe mikir to, misale ki lara suwi ra mati kan yo aneh. Bojomu wis nganggep ana kok mati. Lah ini pentingnya ulama yang bisa membuat logika bahwa di neraka itu tidak akhir segala kecuali bil kufri ya. Enggak kafir akhirnya kan sama ora lah. Belum ngaji cek kafir. Akhirnya be Allah ditanya. Kenapa kamu wiridan ya Hanan? Ini masih dia menjawab. Saya tidak melihat Gusti sing disifat ulas namun sampai pengiran. Ya wis Jibril, wong ngono iku ora pantes ning neraka. Jadi pertama lah Jibril rodok salah ro pengiran. Mali arafulanan fi sufufi ahlin nar. Bokot yaqulu fi dunya ya Hanan ya Manan. Sebagian banget wong dikne zaman ning donya ya wis wiridane ya Hanan ya Manan. Saiki diterusno nganti ning neraka. Lah iki ketok nak teoriku bener. Tetap kalimat itu sing abadi. Neraka tidak bisa menghentikan kalimat itu. Mergo hakikate ya Hanan ya Manan. Tapi nak sujud itu nggih ora iso sujud. Sedekah kok ora iso sedekah. Ngapi anak yatim gak iso ngapi anak. Tapi nak kalimat itu masih disebut wal baqiatus. Tapi sampean jauh terus kok gak sedekah ning cahaya yatim ra pikir mah. Maksudnya ngene lho. Nak sedekah kepengen bos. Ngadepi wong beto ya repot. Anane ora masalah paham. Sebab itu misalnya ke sedekah ben abadi ya sedekah lillahi taala. Mergo sing kata lillahi ini nanti sing napa? Abadi. Nak duwe kan ya ora abadi. Wong sing cahaya tim wis pinter ngentekno men. Abadi piye? Cahaya tim saiki pokoke 50.000 dina yo entek. Wis pinter ngentekno men tak kowe. Lah justru iku pentingnya ke sedekah lillahi taala. Kowe sujud ya lillahi taala. Kowe mulang lho. Misale aku mulang, ora lihat ae rugi. Senengem ya ora mesti. Sampeyan beda partai ini ora. Beda pilihan caleg iki gede dilawan santri nek beda pilihan partai. Padahal asline ra beda pilihan partai. Beda di sing ngekeki. Asline ra beda di sing order. Gayane alasane istihad banget. Gayane takoki alasane opo? Istihad dua ya asline yo. Beda napa? Sing order ono-ono koyo. Aku lho nganggo teori agama. Kuwi sering takoki tiyang. Gus partai melok apa? Aku wong alim wis. Anut sing nganggo aturan agama. Aku mau apa? Ya misalnya anut guru, anut keluarga ber to. Ngawi wong alim kok ora iku agama. Nek presiden ya milas sing diangkat pengen bisa dadi aku loyal. Wong alim takoki teori. Takoki teori. Dipenting kalau aturakan itu. Jadi nak sedekah kula suwun lillahi taala tertanam karena itu yang ada. Bahkan kita sedekah pun mergo perintahe Allah. Kowe ra iso kan di keyakinan Gusti iso menara tak iso sedekah dekne ra iso mangan. Lho zaman kowe urung sedekah cek ku ya mangan. Misale cah yatim saiki umur 8 tahun.
Mbok kei sedekah lagi tahun ke-8 mbok kei 1 juta. Sebenarnya saya ketahui 1 juta. Lho kok kowe terus mana nak tak kei mangan. Lah 8 tahun mbok kei mangan mbok. Jadi teori Anda cara lahir wis salah. Nyatane saiki umure 8 tahun, padahal sedekah lagi tahun ke-8. Paham ya? Lah ya cara teori sosial yo salah, apa meneh cara teorine Allah Subhanahu wa taala. Duit sing sedekah ya kersane Allah. Duit sing mbok kekno ya wae. Malah ngaku wekmu malah pangeran janggal. Ora duit sing ngaku-ngaku. Nah, sebab itu sah ketika Allah membatalkan semua sedekah wong kafir. Mergo Allah ora ngrasa utang jasa. Kadang wong janggal wong kafir apik sedekah ora tampa Allah, sawane Allah kan sinis piye? Wong sing digo sedekah donyane Allah. Malah wong kafir ku maling wae Allah dakake terus dikekno wong. Maling di sedekah. Justru ora ngaku wae Allah udah dekne statusé maling kan. Lah anak kowe wong mukmin kok ngaku idonya ya semi maling kok. Wadah nak semaan wallahi mulku mbak aku kowe. Mulane nak ngaji tok ati walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Namung kagungane Allah langit bumi lan sak isine. Berarti kayak pas sedekah ya wae Allah dititipno kena men. Selesai. Lha kok lanang tenan. Rijalun tenan apa? Rijalul la tulhim tija. Nek wis sedekah dhuwitku tak kekno cah ben aku ora meden mbah ora melo duwe. Kan kula mboten nate man, mboten nate roh. Kula sedekah ora ya ora roh. Di dhuwit ora ya kula ora. Blas. Tapi kula yakin ora bakal terlantar kok sampeyan. Ya perkarane wis ngono. Dadi nek semaan nang ngaji ya tok ati tenan. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Lan kula suwun lewat ngaji niki kula buat wingi-wingi kan kula nerangno sisi sosialnya perang Uhud, perang Khandaq. Tapi yang di sini kula menaikkan kelas sampeyan supaya eling kata-kata hasbunallah wa ni'mal wakil. Kalimat-kalimat ini sing jinten apa wal baqiyatus shalihatu khairun 'inda rabbika thawaba wa khairun amalan niku kula terus nggih. Wa khairun lan luwe apik apane amalan iso diarep-arep. Lho nggih to ketika ada ning neraka apik arep-arep sapa? Arep-arep kiaimu ya ora ana jaminan iso nyafaati. Umpama kiaimu wong apik lah ning swarga ora ana jaminan nyafaati. Paling gak ngontapi amale iku nyafaati kuwi. Awake dhewe pira? Pemene nak fatal jebule padha niki. Kok beda pojok. Malah repot. Tangan di kono kan malah perkara kan. Kape ngandal opo? Nampung ngandal wal baqiyatus. Ini usuk masyhur ya Hanan. Ya. Tentu yang lainnya juga boleh, tapi yang ada riwayatnya memang ya Hanan ya Manan. Tapi misalnya sampean biasa ya Rahman ya Rahim ya monggo. Nah, bener rokok rada awet ya Jabbar. Nah, bener rada awet ya napa ya Jabbar napa? Ya Jabbar. Semoga mawon bener untuk betah. Walhasil sebagian riwayat itu kula seneng, malah sebagian riwayat malah nyalano Jibril. Ya Jibril mali arafulanan fi sufufi ahlin nar. Wa qad kana yunadi fid dunya ya Hanan ya Man. Faktihi fas'alhu. Jibril itu ya malaikat itu ya repot, ana repot. Kadang-kadang kula ndonok sepundi tapi ya sah wae njen tugase ngoten. Jibril aku kok rawong kunen neraka ku asal usule piye? Aku cek eling tenan, andene ning donya muni ya Hanan ya Man. Cek takoki, ndekne ora pantes ning neraka. Wiridane ya Hanan ya Man. Jibril jebana. Gusti murah dek api asbes. Bapak ayah tenan. Mboten gak kapiat lah. Ya tapi dekne muni ya Hanan ya takoki. Ya bareng ditakoki mbek Jibril ngene wae. Wa hal apa jenenge wa halil hanan wal manan illallah. Sing iso maringi rahmat, sing iso maringi napa mawon namung Allah. Akhire Jibril diutus pangeran. Dekne kon wiridan fi sufi fi ahli jannah. Jadi wiridan iku ora usah ning neraka, kon wiridan apa? Yesus. Bolak-balik ning neraka kalimat iki cek bertuah, cek kondang. Kalimat itu juga dibawa ning swarga cek relevan. Saiki wong percaya mbek sosial. Akhirnya banyak pertanyaan bintu. Wong kafir juga senengane sosial. LSM ku banyak non muslim penggaweane sedekah. Itu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karena orang mengagumi sistem materi. Kiai kok kula pun minoritas, nerangno ngene pun minoritas. Pendengare kok sampean-sampean ngene iki aku enggak yakin terus. Saya terus ku cek eling terus. Tetep sampean luwih percaya dhewe aku cek yakin. Tapi yo piye kudu diterang. Apa amin apa? Kudu napa diterang. Wis nglakoni ora ilmu kudu napa diterang. Nah, contoh kok bar lali nek. Kok kan eling meneh. Tapi kan nek tau diterangno kan ana kemungkinan eling meneh. Tapi nek ora kan ya dilurung terus napa? Wis gone. Mun kula terusna. Innama dzalikumus syaitan.
Jadi kapan-kapan nak semaan ben tambah mantep napa nak maca ayat wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Innama dzalikum angin sine uta mengkono-mengkono wong provokasi mau sing meden-medeni wae ayil qailu sing ngucap laku maring sira kabeh dalika mengkono-mengkono pengucapan. Karena pengucapan meden-medeni Kanjeng Nabi ben gak wani perang. Ayil qailu sing ngucap laku maring sira kabeh innan nasa sak terus mau innan nasa qad jama'u lakum napa fakhshawhum. Wae sadatamu ra usah sadatamu ra omongane sing meden-medeni pun innan nasa qad jama'u lakum pun titik. Wah, kula nu kadang nek maca Quran nangis Mas. Ape melok wakaf wong alim dibentokno wong akeh. Melok wakaf wong pintu melok napa? Pintu. Lho nggih lagi wae teng. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kan kudune titik wakaf kan. Karena sing makaulul kauli wong kafir amuk tok fakhshawhum kan. He Muhammad sabalane. Wong kafir wis siap-siap nyerang kowe, mulane kowe wedi. Titik kan. Tanda kutipnya selesai. Terus dawuh Allah fazadahum iman. Aku dawuh Allah nyifati para sahabat. Ternyata omongan iku nambahi iman. Ora kok fazadahum imana tak paket ambek omongane wong kafir. Lah nek teori wakaf Pak, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Titik. Lah iya titik le. Wakaf kan? Fazadahum imana. Tapi apa wakaf ndak dhewe wong akeh. Lan kula nu seneng ngaji ala bodho ku seneng. Mereka tambah ngaji ala bodho, gak ngalami banyak napa masalah. Nggih sami lah misale teng Yusuf kan. Walaqad hammat bi waqaf. Mergo memang Zulaikha bener-bener seneng sinten Yusuf. Terus sing sak qadiyalah wa hamma biha laula arra burhana rabbi. Lan Yusuf ya srek kepengin Zulaikha umpama ora roh burhana. Jadi khusus Yusuf itu tak pakai wa hamma biha laula arra burhana rabbi. Ya tapi ki ape waqaf ngono kan pemenang di bola hafid ngene-ngene iki. Tapi ya apa? Lu rame-rame dojo ya apa? Iki cerita. Umpama aku fanatik wakaf. Iku maksud innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum wakaf kan. Jadi ku hikayah nih dawuh Allah bahasa dawuh. Kan terus walaqad hammat bi wakaf. Terus aku dia wa hamma biha laula ra'a. Kulo niku rak tim mushaf, mana ditakoki, Bapak ikut takok mana? Ikut yang umum, bener kan. Tapi kulo nate lho, jajal wakaf ala wong alim nate iki. Kulo nate ngatamno Quran fi salat min awali hatta akhir. Tak wakafno ala wong alim nate kulo jajal. Nabi mbek pangeran tok dadi kan mboten kontroversi kan. Bareng sono, Mbak. Mereka nak sajane ya aneh kan, misalnya ke sak wakat misal wae inna nasaqat jamu laku fakhsum fazadum imana wa qalu hasbunallahu kan aneh kan. Bicara kira maknane ra aneh, fazadum imana kan jelas gak. Ya ora termasuk omongane wong kafir kan. Ada sini gitu misalnya wa idza qila hum anfiqu mimma razaqakum alladziina qabla an tumala sya'u atama in antum ila fi dhalalim. Rata-rata ulama kan in antum itu sudah dawuh pangeran bahwa logika yang Anda bangun itu fi dhalalim mubin. Nah, wong kafir kan muni, bagaimana saya ngasih makan orang yang kalau Allah menghendaki dikasih makan. Titik. Tanda kutipnya selesai. In antum ila fi dzalimin, teori ngono iku sesat. Teori ngono iku sesat. Ora kok wong kafir ngomong nganti in antum ila fi dzalimin. Ini pancen paling angel. Ya sama lah seperti ini. Seperti ini ku. Mayang duruna Allah. Fala satu natosiyata wala ilang wa fi khafis suri fa idahum min al-istati ila rabbihim yasilun qalu ya wailana mampa'ana mim marqatina titik kan mulane Imam Asim kadang ya ono sing ngritik tapi antar kura ke melo-melo walat sebetulnya sakta itu tidak harus 4 bisa 100 bisa mungkin bisa 1000 karena sakta itu untuk memastikan makna kalau ini terputus ya untuk memastikan makna kalau ini apa terputus. Cuma sakta istilahil qurra kan jarene mantik tanpa ambekan. Tapi itu sebetulnya normal saja. Sakta itu normal dalam teori. Mesti gini. Orang-orang kafir saat tangi kok kubur kan kok manfaatana mim marqadina. Lho aku kok tangi sing nangekno sapa? Tanda kutipnya selesai kan? Tanda kutip plus tanda tanya selesai. Terus Allah jawab atau malaikat jawab, hadza ma wa'adir rahman. Hadza kan gak melok omongane wong kafir kan. Sebab itu tiket. Napa? Tiket. Lah Quran kan gak ada tanda kutip. Ya sakta iku kan ngono. Nah, makane jarene ulama liyan sakjane sakta apa-apa itu kurang. Ngono paham nggih. Kudune semua tema ayat yang segitu
sakta. Ya tapi ya pedan. Ya sama kan seperti misalnya wakilaman roki man iku tai sapa rokin tawi. Memang maknanya harus disakta. Kemudian yang kafi malah ketok kan sebabnya. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala kitabal ja'alahu iwaja qayyima. Nek ora sakta kan bahaya. Walam yaj'alan orang gawe sapa Allah taala. Lahu maring Quran qayyiman ing walam yaj'alahu iwaja. Allah ora gawe Quran iwajan bengkong kan. Qayyiman. Ya ora gawe jejeg kan. Lho iya nek waca langsung kan sak paket kan. Allah ora gawe bengkong, qayyima ya ora gawe ngedan kan. Sebab Imam Asy'ari ngerti itu potensinya bahaya sekali. Walam yaj'alahu iwaja. Allah ora gawe Quran ku bengkong. Mandek kan. Nah ketika mandek ora bengkong ngopo? Qayyiman artinya jejeg. Lah yang artinya yang sebegitu itu banyak, tidak hanya 4. Lane jaru ulama-ulama sing alim-alim. Umpama Quran tanpa sanad dari saktaku ribuan. Lah aku termasuk sing disakta kathah. Tapi gini Pak, pas ngaji mbek pangeran mawon. Mbek sampean wis melok-melok ae, melok masal mawon. Melok bodoh lah. Artinya sakta setelah di logika memang harus sakta karena tanda kutipnya selesai. Lho nggih walam yaj'alahu iwaja. Allah ora gawe Quran iku bengkong. Mandek. Nak mandek kan terus enak, ora bengkong ngopo? Ya beriman. Paham ya jelas ya. Ya tapi saya ora usah jero-jero nek cerita ben geroh nek orang pinter iku ben roh ngono. Masa mulai selawanya lari jemaah terus nganggep nguasai Quran. Ya ora ben roh wae. Lah nek roh ben tawadhu. Ben apa? Tawadhu. Wis ngono tok tujuan. Mboten gak ada niat. Biasa mawon. Tapi kula gak ada Quran piyambak sing tak tulisan mbek pangeran nak pas tahajud napa pas. Tapi kula nate khatam jelas tak jajal khatam. Ki Ramadan. Ya ini wong tangan-tangan memang bener. Saya itu punya ilmu wakaf itu saya punya kitab khusus wakaf yang ngarang Ibnu Jazari. Siapa yang enggak kenal Ibnu Jazari fi ulumil apa? Quran. Orang Jazari yang tipis buat kalau di asli. Napa Ibnu napa? Jazari. Beliau nerangkan kitabul waqf itu dia sadar bahwa wakaf yang kayak satu itu banyak sekali. Cuma sing masyhur min riwayati Asim hanya napa 4 sing riwayat Hafs. Papate kadang jadi cilik lali malah ditambahi. Nah, tapi cara kula itu penting. Pentingnya adalah memang ada kepastian makna yang harus disakta. Jadi tadi misalnya alladzina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Mandek misalnya. Sausé kejadian iku fazadahum iman. Tapi yo ora usah jero-jero. Nek mau cerita ora tok. Yang intimidasi ae ben tambah tawadhu. Ben tambah apa? Tawadhu. Inna madzalikum sing temu kono-kono sing ucap iku ayul qaidu sing ucap lakum manis sira kabeh nasa iku asetan iku setan. Yukhawwifu awliya kang medhekno sapa setan kum ing sira kabeh medhekno kuwe awliya ing bala-balane setan il kufar tegese wong kabeh. Fala takhafu mongko coba di sira kabeh kum ing kufar wa khaufu lan wedi sira kabeh ing ingsun. Fitarki amin ing dalam ninggal perintah ingsun ing kuntum lamun ana sira kabeh mukminina iku mukmin kabeh hakon kelan hak. Wala yahzunkal ladzina yusari'una wala yuhzinkal ladzina yusari'un. Wala yahzunka wala yuhzinka. Wa inna ma nafi'u macane wala yuhzinka kabeh sak Quran kecuali la yahzinuhumul fazaul akbar. Liyane niku ahzana yuhzinus tanten. Tapi pancen ya aneh Imam Asy'ari kadang aneh wong karuan khazana yahzunu cara dekne mutaaddi. Perasaane wong sak Mekah sak Madinah ngene iku fi'il lazim. Makane nek kepengin mutaaddi iki dene wazan af'ala yufilu. Imam Nafi' sebagai korek Madinah macane napa? Wala yuhzinka mergo sangka ahzana yuhzinu. Tapi kita riwayat yahzunka. Kamane cara sorop Imam Asy'ari meyakini yahzunka mutaaddi bi nafsi. Sehingga duwe maf'ul bih. Wala yahzunka langsung sampai nyusano kak sira. Imam Suyuti seneng Imam Nafi' bidhamil ya wa kasriza. Berarti dene kan macane no. Wala yuhzinka kan bidhamil ya wa kasriza. Berarti napa? Yuhzinka kan bidhamil ya wa kasriza. Yuhzinka sekaruan sangka ahzana yuhzinu. Wa bi fatihah lan fathaya wa dhamizza kados kira kita wala ya zungka min hazana huluhatun fi ahzana. Termasuk teng kitab kula sing nate kula tulis niku teng kitab Hifdzul Hadal Musab ya ana sing terangno. Kula niku neliti Imam Nafi' ibe Imam liyane perkara ahzana nganti tuku kamus nganti lali. Kula niku gak ada kamus Quran niku nganti lali jumlahe gara-gara kok golek kata ahzana ben apa? Hazana. Jadi memang Quran itu ya antik. Jadi wong Quraisy iku nak muni hazana yahzuni wis mutaaddi. Nak liyane Quraisy kudu ahzana yuhzi.
Jadi kados salaka. Salaka yasluku niku maknane mutaaddi. Buktine tau dienggo Quran kadzalika salaknahu. Ora aslaknahu tapi napa? Salaknahu kan. Tapi mestine salaka itu so aslaka. Paham ya napa? Kayak hazana mestine nek ben mutaaddi hazana. Ya tapi urusan riwayat ya urusan. Malane Imam Suyuti tengah-tengah bidzamil ya wa kasriha yuhsinka. Lah terus lughatun min hazanahu lughatun fi ahzanahu. Wis pokoke sebagian lughat itu hazanahu. Sebagian lughat ahzanahu. Nah ahzana berarti yuhsinka. Paham ya? Ahzana berarti yuhsinka. Nah hazana yahzunka. Wala juga sampai nyusano ka ing sira supaya pokoke belajar ilmu ngeten iki minimal nggih mari tawadhu kowe aja geman pepe dadi hafid ngono iku ora penting goblok. Ilmu sing kowe ora roh tetep apik nambahi tawadhu. Lah tawadhu ngibadah sawari cara. Mulane kula nganti sakniki jek sering sinau mergo wong tambah sinau tambah ngrasa bento niku tawadhu itu. Dene kira tau sinau kan wis ngrasa pinter. Lah iku takabur, paham ya? Tapi mbok ilangi kan gelem ngaji yo ilang tawadhu meneh. Nak niat ngaji, tapi nak niat golek hiburan yo. Wala singkalan aja nyusano ka ing sira sapa aladina wong akeh yusariuna kang cepetan sapa aladina fil kufri ing dalam kekafiran. Ya kok ana tekse tumbas sapa wong akeh fihi fil kufri. Oleh tumiba sarian kelan cepet binusrati kelan nulung kekafiran. Wa hum TKB ahlu Mekkah awil munafiqun ta munafik. Manane la tahtamma tekse aja susah sira li kufri maring kufure wong akeh. Lagi sing abadi innahum la yadurru wa hanapa saya mulane kena ana cerita misale wong barat wong Amerika Inggris kepen menghapus Islam guys yakin innahum la yadurru wa hanapa zaman Nabi Sugeng dilawan Abu Jahal munafik yo Islam tetep zaman Ali Muawiyah diadu domba kadang Islam carane berpikir pesimis Islam diadu domba sebenarnya entek lah zaman Sidina Ali mbek Muawiyah diadu domba Islam yo rantek pasukan Abbasiyah didu ambek Umayyah yo rantek Abbasiyah dibasmi Fatimiyah Islam yo mboten napa entek. Ayo saiki Torekoh mbek kiai bedino tukaran kritik-kritikan. Partai Islam mbek partai Islam bedino kritik-kritikan. Islam yo jalan apa terus. Maka tetep innahum la yadurru wa napa syai'a. Sing tukang ngadu-ngadu Islam gak bakal iso meruntuhkan apa Islam. Paham ya? Terus kowe kudu yakin nek iki kalimat tambaqiyah napa innahum la yadurru wa napa syai'a. Innahum sa'tan wong akeh la yadurru ra bakal bayani sapa wong akeh Allah ing Allah syai'an babar bisa. Difilim kan kelakuane wong akeh. Dadi agama dikritik kok kaya apa wis tetep jalan. Kadang ana wong takok ngeten. Misale kiai Gus koruptor atau tenek kasus apa berarti agama. Dia sing jatuh kiai, iku agama ya jalan terus paling ganti kiai ngono ae. Nah, Islamnya kan enggak masalah kan? Islamnya kan enggak apa? Enggak masalah. Ada kiai punya kasus di Jakarta, kiai kasus. Mulai sing penipuan sampai selingkuh sampai koruptor, Islam ya jalan terus. Mantune kiai jatuh ora ono pengaruh karo Islam. Jalan apa? Masjid rani kiai ra elek, masa mantune piye korupsi ngono iki ora ono apa-apa ya Islam baik saja. Sing jatuh ya wonge. Ora kok napa Islam. Bi fi'lihim kelan kelakone waktu wa inna yudiruna atau yaduruna sini bayani sapa ngakean bisa ngawak dene wong akeh. Yuri dungersakno sapa Allah Allah taala ente orang gawe sapa Allah taala lagu marang akeh hadan ing bagian nasiban ing bagian fil akhirat lan akhirat. Ail jannata tekse Allah ora bakal gawe ing swarga. Falida jika mongko krana mengkono-kono kabeh khodalangi ana sapa wa taala ing wong akeh. Walahum lan utawa wong akeh ada pun siksa adimun kang gedhe finari ing dalem neraka. Innal ladina satamanga istaro kang padha tuku sapa ladina al-kufra ing kekafiran bil iman iklan iman. Dadi wong sing milih kafir ngalahno iman. Manane akhodu tek sing ngarep sapa ngakeh hu ing kekafiran badalahu khali dadi gentine iman. La yadur iku ora iso bayani sapa ngakeh Allah ing Allah bi kufri sebab kafir wong akeh sian babar pisan. Kudu yakin cek wong kafir sak donya lha ora iso menghancurkan apa Islam. Nah wong Islam saged hancur. Wong Islam nek Islam boten saged. Wong Islam niku lucu. Tambah ditindas ku tambah kuat. Nggih contoh paling gampang ngeten nggih. Iki rungokno tenan nggih ben sampean paham sunah pangeran. Islam enten apik dilawan. Islam iku ora tau subur ning negara sing ora paham agama. Kula baleni malih. Islam iku ora hidup ning negara sing gak paham napa agama. Misalnya di Cina itu komunis, itu Islam gak bisa berkembang. Padahal menurut sejarah Cina itu anak-anak Islam zaman sahabat, zaman apa? Sahabat tua sekali. Tapi Islam di Cina kan begitu saja. Di Jepang bersinggungan dengan negara-negara Islam subuhnya Islam yang menurut. Tapi di negara yang jelas-jelas ngelawan Islam, misalnya Yahudi Nasrani, malah Islam berkembang. Misalnya di Italia, di Perancis, di Inggris, di Amerika itu negara-negara yang jelas punya agama Kristen, Katolik.
yang melawan Islam. Tapi Islam malah nopo berkembang. Iku pangeran. Jadi pangeran niku wis disunah ngoten. Jadi mulane nganti dadi guyonan. Agama Islam, Yahudi, Kristen jan kangen-kangen. Jadi senengane jejeran. Ini ngoten iku pancen yo tenan. Jadi tiga agama itu memang sama-sama tua. Sama-sama semitik, sama-sama agama nopo langit. Malah berdampingan terus. Jadi ora iso. Amerika iku umpama ora ana Timur Tengah iku wis mati. Wong sing kelar tuku pesawat jet pribadi namung napa Timur Tengah. Bahkan Boeing gak iso mbayangno umpama ning donya ora ana kaji. Wong sing nglarisno pesawat itu musim napa kaji. Itu pangeran wong Katolik ora iso mbayangno nek ora ana wong Islam. Perkara ini delalah mesti takdir kerja sama, wis ngono pengiran kesan. Tapi kan jodarane halal, wis pokoke ngono takdire ngono. Wis ra usah muni wis pokoke takdire. Lah kita iku alhamdulillah ahlul Quran. Ahlul Quran wong paling siap nampa kenyataan. Senajan to orang halal. Kenapa wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Jadi mang wong Nasrani ku mulai dhisik ya ana wae sebabe di rukun mbek wong Islam. Tapi kaya jodaran iku syariat, wis pokoke ono wae sebabe ono wae. Sampeyan delok, pertama sing ngakoni Nabi Muhammad nabi sapa? Waraka. Waraka istilah teng Bukhari napa? Wa kana imro'an tanassor. Pertama Abu Thalib roh anak ponakane Nabi sapa? Rohibu Buhaya. Jadi umur 12 tahun Nabi dijak teng Sam. Pertama sing kenal anak calon Nabi sapa? Rohib Buhaira. Niku tiyang Yahudi napa Nasrani, Nasrani Yahudi. Jadi Islam ora tau di sejarah kancanan nang PKI. Yahudi Nasrani Yahudi. Tapi itu karan, tapi dokter wis ngono terus. Wong Ansor nganti ngerti nek ape ana nabi ning Mekah iku informasi kok sapa? Wong napa Yahudi. Bareng mengenai istilah Quran falamma ja'ahum ma'arafu kafaru bi. Istilah Quran ma'arafu. Ketika Muhammad yang sudah dikenal mereka, arafu fil madi. Ketika Muhammad yang sudah dikenal mereka sekarang ketemu malah kafaruti. Jadi falamma ja'ahum ma'arafu maknane kenal. Bahkan wong Islam kenal Nabi Muhammad itu lewat informasi kaum Yahudi Lan akhire dihukum khusus. Iku wong wedok Yahudi Nasraniyah sing ijek kholi saleh dirabi wong napa Islam. Tapi nak Majusiyah kitabiyah mboten karena berjarak. Paham ya? Ora duwe napa? Sejarah. Mana yasaluna kama za ukhilal lahum kul ukhilal lakumut thayyibat wa ta'amul ladina utul kitab halul lakum wa ta'amukum halul lakum. Jadi masalah pakanan iso barter wa ta'amul ladina utul kitab halul lakum wa ta'amukum ya halul lakum. Terus wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab. Lah iku wong do gedeng Yahudi Nasrani. Mergo non muslim malah. Nah iku salah sejarah. Iku ya aja ngono. Yo gedeng jadi beda agama. Tapi ana sejarah nek Yahudi napa? Diakoni Quran. Tapi kowe seneng yo keliru beda agama. Lah masalah mubalake mau apal ayat walantar do angkal Yahudi wala sejarah. Ya iku mari kasus saiki iku. Wong apale sak ayat dalil sing apal 30 juz. Kulo sering dibantah ya. Tapi ngono ayat niku lho Gus. Dewe pengiran walantar do angkal Yahudi walan. Apa lama akeh aku. Wong karuan wa ta'amul ladina utul kitab fakhilul lakum wa ta'amukum khilul lakum. Terus wal muhsanatu satu kesini. Kemudian ada ayat wala tajidanna malah kita banget ya. Malah sila aqrabahu mawaddatan lil ladina amanu ladina qalu inna. Meskipun Nasara ini nanti akan ada masalah lagi. Tapi ada berkahnya juga, paling ndak berkah Yahudi Nasrani sing yakini ana nabi akhir zaman. Lah cara nabi urip ning kawasan Cina. Ora ono isu calon ana nabi akhir zaman. Saking. Lho ya vakum kan? Dibaro kok umum wong eber. Jadi informasi salah ku yo penting. Omongane Yahudi kan paling cerewet gak jelas, tapi tetep ono sing penting, rupa-rupane pas darah niku nabi. Senajan kok sawise iku ora iku tapi ketok. Sekarang gak karu-karuan. Lah umpama nabi lahir ning Cina dibaro kan? Utawa ning Jepang dibaro. Ya, gara-gara lahir ning ahli kitab, semua tentang nabi ku diutak-atik. Kenapa alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang ahli kitab mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anaknya sendiri. Itu banyak orang Yahudi Nasrani yang ketika masuk Islam ditanya Umar, bagaimana itu mungkin lebih kenal Muhammad ketimbang anak kamu? Jawab Yahudi lucu, Yahudi kuwajo. Tapi jawabnya jujur.
Ngene lho Mar. Nak Muhammad itu sifatnya ning Taurat jelas. Lah anak-anakku sing roh sapa? Nak bojoku gak numpak. Nak bojoku ora selingkuh sapa? Lah anak-anakku gak jare wong akeh le Mar. Mergo iku bojoku dadi wong darani. Anakku sing jamin sapa? Dadi ada selingkuh tuwon maksudnya. Lha tantane yo dhewe ngakoni. Lah yo le Mar kan aneh kan cara Umar kan aneh. Kan ketika itu orang Yahudinya bilang bal huwa asyad, bahkan pengetahuanku tentang Muhammad lebih detail. Kata Umar bagaimana itu mungkin gitu. Iya karena sifatnya Muhammad begitu jelas. Tapi wala adri mata falib nih. Aku agak roh kelakuannya apa? Bojo. Kayak orang penumpang liya atau ragu kan. Bicara Yahudi. Yang bagi air rasa mlebu iku paham. Masih gak cerita ilmu. Rasa tersinggung biasa wae. Terang tertung Jawa ku lucu, terang ilmu dari nyinggung repot. Ora diterangno tambah pintu. Ah ngel. Mutungan terus. Innahum la yadurru wa hanapa syai'a eling-eling. Jadi yang ngadep wong Yahudi, Nasrani, komunis macam-macam kayak gitu yakin apa innahum la yadurru wa hanapa syai'a. Yuridu ngersakno sapa Allah wa taala ala lahum khadzan fil akhirah. Innal ladzina ta'tun istarawul kufra bil iman la yadurru wa syai'a. Dibaleni penggalih berarti nggih wau istilah innahum la yadurru wa hanapa syai'a saniki dibaleni la yadurru wa hanapa ya la yadurru ora iso bahaya ana sapa wong Yahudi Nasrani utawa sapa wae kabeh wong kafir wae ngawu kufur lan kafir akeh sean babar pisan walahum lan tetep kedhe wong akeh ada pun seksual limun kang larakno mulimun sing kang larakno wala sabana lan aja nyangka sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina wala tahsabanna lan aja nyangka sira alladzina wong akeh kafaru bil ya iklan ya. Artinya kalau bil ya'i berarti fa'ile alladzina kafaru. Paham nggih? Nak watta alladzina kafaru dados maf'ul bih. Wis mong. Wala yahsabanna alladzina kafaru annama numli lakum innama numli lakum ay imlauna lakum. Nak kira kita annama nggih. Wala yahsabanna alladzina kafaru annama numli lakum. Sak temene oleh ngembarno ingsun. Imlauna tegese oleh ngembarno ingsun lahum marang wong akeh. Bitatwilil a'mali kelandakno pira-pira umur wa takhirihim lan ngasirno amal. Iku khairun wa apeli anfusim kedhe dene wong akeh. Wa annauti annae wa ma'mulah lan ma'mul lurone anna iku saddat. Iku nggone apa ana lan ma'mul masaddal maf'ulaini ing panggonane maf'ul loro. Fi qiraati tahtaniyah ing dalem wacanan ya tahtaniyah nggawe wacanan apa? Ya. Wa masaddasani lan manggoni maf'ul loro fil ukhra ing dalem qiraah sing liya. Wis ora mbok pikir. Napa bingung. Ditani wakaf wis bingung. Oh, critani sakta ya napa? Bingung malah diceritani saddat wasaddal maf'ulan. Malah apa meneh. Pokoke ngene iku. Ya nang nahwu panjenengan ya. Nahwu iku ana taklek. Dadi taklek ngeten iki. Maf'ul ba iku mestine kan ana, tapi oleh diwaca inna nek dadi mu'alliqa terus walaqad na'lamu. Mestine normale kan annahum yaqulun niku jek normal. Tapi kan ana sing walaqad na'lamu innahu la yahzunuka ora annahu tapi napa? Innahu la niku jenenge taklek. Terus akhirnya nak ditaklek ya mubtada khobar jumlahe dadi maf'ul bih. Ya sing ngono iso. Annama lamu nggih ngoten nak diwaca annama utawa napa innama. Ya soe kira-kira ngono. Dadi ana wa anna wa mulaha saddat masaddal maf'ulan fi qiraati tahtaniyah wa masaddasani fi qiraatil ukhra. Berarti napa fikir wala yahsabanna alladziina kafaru nak wala tahsabanna alladziina kafaru kan pun dadi maf'ul napa bih. Innama numli mesti ngembarno ingsun enum hilu tegese ngembarno ingsun lagu maring kufar ya dadi supaya tambah sapa kufar apane isman desane bikas rotil maasi lan akeh-akeh maksiat. Di wong kafir umure tambah panjang ya tambah maksiat. Tapi nek wong Islam tambah panjang ya tambah taat. Nak tepak tapi nek ora tepak ya tambah apa? Maksiat. Walahum lan tetep kedhe wong akeh ada pun disiksa muhinun kang enakno ihanate tegese kang duwe ina fakhratul maghfirah. Maka ora ana sapa Allah taala iku liyadara supaya ngembarno sapa Allah taala eliyatru supaya ngembarno sapa Allah taala mukminina ing atase pira-pira mukmin alama ing atase perkara antum kang te sira kabeh alihi ing atase ma ayuhan nas min ikhtilati mukhlisi saking campure barang sing ikhlas biwiri iklan liyane mukhlis hatta yamiza sehingga bedakno sapa Allah taala bitakhfif wa tasdid hatta yumayyiza ifasilat kese bedakno sapa Allah taala al-khabisa ing barang elek. Ail munafiqat tegese barang elek minal thayyibi sanging barang apik. Ail mukmini tegese wong mukmin. Awale bedakno bitakalisik lan pira-pira pemerdian asyaqati kang berat. Al mubayyinati kang jelasno lidalika maring bedane munafik lan mukmin. Wa fa'ala lan nglampahi sapa Allah taala dalika ing mungkon-mungkon kabeh ya mau hudin ing dalem dina perang Uhud. Dadi niku ngono tenan nggih, dados sampeyan anak kancanan tiyang.
rukun banget nganti kaya dulu. Kok suatu saat tukaran hikmah gede. Piye wae nak ditegir rukun kowe kepikiran besan jebule ora jodoh. Mulane nek ora cocok mbek wong padahal dhisik kanca akrab wis syukur wae. Anggepe pas cocok ya ana hikmahe, pas pisah ya ana napa? Hikmah. Nggih contoh kalane gampang ngeten ya. Nabi itu begitu bangga mbek wong munafik. Mergo cara lahir wong munafik niku nggih menarik. Nggih menarik wong sing ganteng-ganteng, cerdas-cerdas, enggak di pikiran brilian. Ora kaya Bilal Ammar, saleh lunak-lunak angger ditakoki Nabi cara kowe piye nderek mawon, mung dikon mikir kok malah. Oh santri betul-betul ngoten, takoki kiye nderek mawon. Maksude kiye niku kesel nek kon melok mikir malah jawabane nderek mawon. Buwen to tenan, parah tenan. Penggemar kiai kok parah kabeh ta asline. Lah sing sok cerdas sekuler mesti rapati hormat kiai. Lah sing nurut ditakoki kan kiye kesel mikir malah jawab derek mawon. Kon mikir ben. Itu munafik, pikirannya brilian. Mulane sampai dicap mbek Quran wa idza ra'aitahum tu'jibuka as-sam. Sebagian ayat oleh ngedaksan ngeten wa minan nasi may yu'jibuka qaulu. Jadi mengagumkan, ngomong lu meyakinkan. Wong saleh agak ngomong mbek Allah terus piye aku lagi ra duwe wae bangun masjid pondok nggih derek mawon. Derek piye kok kesel kon mikir malah jawab apa? Derek. Masa pinter wani ndamel proposal pinter. Pinter. Yo terus masuk akal. Saya pinter apa? Masuk akal. Mun pokoke 30% beres, Bang. Oke. Tapi kurang nganti munafik nang ngene ringan ngene. Mboten critane wong saleh mulai dhisik gak menarik. Buktine ora ana crita ning ayat wong saleh yuk dibuka kaul sing ana wa minan nas ma yu'jibuka qaulu. Ya tapi ya bolak-balik namung fil hayatid dunya. Sana akhirat lemes. Jadi ku nunjukno nek Kanjeng Nabi lan para sahabat iku gak salah. Uhud didesain demikian sudah rencana Tuhan zaman azali. Umpama Abdullah bin Ubay bin Salul iku kok embo-embo tetep perang, berarti Allah ra bakal bedakno ndi munafik, ndi napa Islam. Jadi sahabat itu nyesali pasukane Abdullah bin Ubay sing mulai. Tapi cara Allah seneng. Perkarane dadekno jelas liyami zal khabitha napa hatta yami zal khabitha napa minat. Aku lho suwun jenengan kancana jodohan iki. Kadang wong anti pegatan. Jadi alasane pegatan iku elek. Tapi yo berlebihan. Piye wae nek ditetir piye meneh. Tapi wong sing seneng bojo harmonis dewa-dewan yo ki ora ana harmonis berlebihan kecuali ninggalo hake guru, hake kanca. Kowe harmonis nemen mbek bojo mesti hake kanca mbek guru ilang. Salam templek rawati wani, loyal mbek pondoke rapati napa. Tapi terlalu tukaran. Ya lucu kan mosok kiai ngajar napa? Tukaran. Wis ben ana hatta ya misal khotita is kepen tekire. Dadi mulane Kanjeng Nabi nak ngendikan yo seneng. Yes, kayak khutbah nikah nih. Sebudin wala muqaddimah lima akhir wala muakhir lima qaddam. Wala samisnani wala iftariqani ila bi qada'in. Dadi wong loro iku kumpul ya mergo kodok kodan kok bisa mergo kodok. Ane nak wong nikahno iku asline kurang ajar kabeh. Dadi berhubung bahasa Arab wong ra roh kurang ajar. Lha umur-umur kok muni uzawi juga alama amara Allah min imsakin bi ma'ruf au tasrihim. Jajal terjemahan Arab wae. Kayak tak kawekno cung yo nak tepak terus nak tepak pegat. Lah berhubung bahasa Arab terus kesane sakral. Padahal artine ku waco tenan. Wong lagi kawin min imsakin bi ma'ruf au tasrihim. Jajal terjemah. Cung yo kayak tak kawekno nak tepak yo terus. Tepak yo pegat. Berhubung ra ono sing terjemah dadi koyo sakral napa? Koyo sakral. Lalu asline waco tenan kata-kata iku kacau. Nak diterjemah. Tapi cara kula ya ora kacau, cara syar'ah kacau. Kalau baiknya begitu mau apa? Memang kemungkinannya hanya dua kan. Min insaqib ma'ruf. Kan enggak ada pilihan ketiga. Jadi tak pikir ya itu kan rasional lah. Ketika ada ajaran gitu anggap aja ajaran apa? Rasional. Ini cara Jawa kan urung-urung kok sebatas. Tapi nak wayan oleh Mas. Jadi kan dari awal wis keper. Ayo ajane go wayu. Wong Arab sering rabi. Dadi mulane pas ngakatno iku. Nganggo lafat iku. Lah wong Jawa rabi prawan nganggo akat iku. Lah iku rada salah rodok tapi ya ora salah. Tapi kalau nak ngaket santri ora tau moce. Bismillah tangan. Mergo wedi kliru. Dene kawin wis ora usah ngono-ngono. Sing tak kena kowe yo bar. Wah,
Paham ya, dadi pangeran ngersakno ngoten nggih. Dadi kabeh sing digawe mesti ana napa hikmah. Kados kancanan dhisik rukun, bareng mulai geger perkara dhuwit salah paham pisah. Cara kula ya apik pisah. Nak ora pisah berarti Anda berteman malah kolusi nipu rakyat. Lalu koruptor pangeran ngersakno ngoten. Kowe kados partai-partai gede sing korupsi. Gara-gara tukaran si A bendarane buka EP ketua umum. Ketua umum buka kancane kan. Yo muga ora tukaran agak terbongkar. Berarti tukaran berkah to ora? Berkah. Pangeran ora iso muni tukaran elek jare sapa tukarane para koruptor ku berkah. Kok yang bisa napa? Padha mungkin kowe ditegur kudu ngapi ibu. Mungkin tukaran mbek bojo berkah. Ben mbok duwe hak. Kowe nek rukun tenan mbok gurumu ya ilang hak, paham. Wis ngono pangeran. Tapi aja syariatno. Aja syariatno ya dilakoni tapi ora usah napa? Syariat. Akhire setengah-tengah, ora usah pegatan tapi ora usah pati napa rukun. Bener wong Jawa akhire ana dhuwit lanang, dhuwit itu ajaran kok ngono. Nah wong kota lho paling pinter, ora usah diajaran ngono ATM-e pirang-pirang. Kalau di konco ning dompet itu ATM-e kuwatan, wong sugih-sugih. Nek njuajan ning duit BCA niki Pak Ba ini ATM lanang. Udah kayak orang kampung paling bawa di dompet 200.000. Ini itu isinya banyak, ini cukup dipakai umroh. Nang Jawa mboten duit lanang nggo ngopi kek kanca. Gak diselera blas. Nang kota mboten guyon ini cukup Bapak nggo ngopi ning Mekah. Duit lanang tenang ya, maksudnya ATM yang enggak teraudit to. Kali-kali ngono lho, dadi dhuwit lanang napa? ATM sing kena dolan ngopi kok meneng sak desa, ngopi nang Mekah macet. Keren lho. Paham ya, dadi pangeran ngersakno ngoten. Dadi ku ketok nak skenario perang Uhud itu dikersakno Allah, mergo Allah ora bakal ngembara wong mukmin campur aduk mek wong munafik. Dadi ora usah disesali ketika munafik. Hatta yamizal khabitha minat tayyibati. Wa maka Allah liyadzarul mukminin. Apa ora bakal ngembara wong mukmin sing tulus campur aduk mek wong mukmin sing boten tulus. Tapi iki ora usah suudon, iso wae sing salah kowe. Kadang wong terus ujug ku apa ketika kowe berteman pedhot itu rata-rata kita kan nuduh mari mbek kula khianat. Lho cara kancamu kowe sing khianat. Jadi pedhot wis pedhot ae ora usah ngukumi kono sing napa khianat. Karena bagi dia yang khianat juga Anda. Misalnya kayak mbek bojo, paham ya, iso diwali. Kayak mbek bojo misalnya pegatan atau tukaran, ki ora usah muni bojoku sing salah. Iso wae cara bojom kowe sing salah. Misalnya tukaran ya, sapa sing salah? Ya mbok pokoke tukaran. Sebab opo? Sebab tukaran. Sing salah ndi ya mbok. Lah kayak muni sing salah kono kan ujug. Kowe muni sing salah, kok ngaku salah dhewe, gengsi kan. Meneng ae kenapa tukaran. Kenapa kegiatan itu paling enak. Sanggupnya apa? Kegiatan. Al-Khabisa yang barang ayat munafiqat itu munafik menadai bisa yang mukmin, ayat mukmin itu mukmin. Kita kalifi kelawan pira-pira pemerdinan asyaqati kang berat al-bayinat ing dalik. Wa fa'ala lan nglampahi sapa wa ta'ala dalika ing tamyizal khabis minat thayyib yauma uhudin ing dalam dina perang napa. Tapi itu tadi Quran itu abadi ila yaumil kiamat. Ini wong sak donya akan ngalami ini ila yaumil kiamat. Jadi ora kudu konteke napa wong munafik ning perang napa Uhud. Wa maka lan ora ana sapa Allah waliyut ya supaya merono sapa wa taala kum sira kabeh ala ghaibi ing atase barang wae. Allah mboten gadah adat masalah ati diweruhno. Sebab niku wong munafik, wong mukmin liyane ora bakal roh sifate wong munafik kecuali dikei weruh Allah Subhanahu wa taala. Fatarifu mongko iso ngenali sira kabeh al munafiq kaya munafik binuhirihi saking liyane munafik qabla tamyiz sedurunge den bedakno Allah. Tapi walakin nawa tapine utahe Allah iku yastabi utawa walakin nawa satemna Allah iku yastabi ku iso milah sapa Allah. Yaktaru tegese milih sapa wa taala mir rusulihi saking pira-pira utusane Allah man ing wong ya sao kang ngersano sapa Allah ing man. Fayutli'ahu mongko meruhna sapa Allah ing man ala ghaibi ing atase barang ghaibi Allah. Kama atla'a kaya oleh merohna sapa Allah an-nabiyya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala halil munafikin ing atase pira-pira tingkae wong munafik. Dadi Allah taala niku ora bakal merohna atine wong kecuali ning wong tertentu. Lah niku kadang dipirsani Allah. Nggih sing masyhur nek zaman PKI ngene niku ada seorang tapi ora ono gak perlu tersinggung ini cerita mukasyafa. Ada seorang itu tukang pidato. Diundang ning pondok gede dari wali sing setempat. Baduke gambal palu arit kok diundang wali-wali jagat men omong ngloyor ngono. Dari baduke gambal palu arit kok diundang. Ternyata betul.
Suatu saat bareng jadi orang besar ternyata partainya partai apa? PKI. Lah itu ada orang-orang tertentu yang memang mukasyafah sampai orang alamat. Sing masyhur nak teng wali gak Abu Hanifah. Tapi makam Abu Hanifah dhuwur kuwe, paham? Kok pada akhirnya dhuwur kuwe. Jadi Abu Hanifah itu kan dia iman sama hadis dan memang iman betul, siapapun iman kali. Nak wudu iku saged nyeblokno dosa. Darian agak ana wudu keran kan. Manane wudu kados masjid Bamutamakin nonton gelombang, gelombang. Walhasil ada seorang pemuda yang tukang ngurungono alat malah. Setelah wudu Abu Hanifah melihat bangkainya langsung bilang, "Tub an sama'i alatillah." Kamu harus tobat sangka krungu alat malah. Tub tu ya Abu Hanifah. Terus Abu Hanifah takoki, "Kamu kok tahu?" Pokoknya tahu. Saya itu orang tua, elek, tua lanang. Dia ngomongi, "Tub an zina." Kowe iku tua kok amen zina. Akhirnya sampai 3 kali yang terakhir itu an ukuki walidaika. Suatu Abu Hanifah nangis gerung-gerung. Karena setiap dekne roh banyu wudu, roh dosane sing dilakon. Sale dosa zina mungkin ya batange celeng. Nah kalau dosa-dosa proposal cecak misalnya apa lah. Sale nak bodoni kanca sithik-sithik ya paling coro ya seringan-ringan. Kadal. Tapi nak bulet ya welut. Tapi nak tukang hasud paling ya landak. Lah atine elek drengki paling kaya landak. Tapi yang hebat dari cerita itu ada di Mizan Kubro. Abu Hanifah itu nangis ya pangeran. Ini tidak makomnya orang mukmin Gusti, karena makomnya orang mukmin itu man satara musliman satara Allah. Kenapa saya punya makom yang justru berlawanan dengan etika syara? Etika syara itu kan orang tidak boleh roh kancane. Akhirnya Abu Hanifah nangis njuk ditutup. Lah alhamdulillah kita rasa ditutup wis gak roh. Lalu saya tadi bilang makom kita itu tak dhuwure napa Abu Hanifah. Karena Abu Hanifah itu setelah mukasyafah minta makom yang lebih tinggi yaitu tidak tahu. Lah kita sudah tidak tahu. Jadi napa alhamdulillah. Hebat tenan awak-awakan. Dari sapa mukasyafah sak dhuwure wong sing ra napa? Abu Hanifah mukasyafah dan akhirnya sadar makom itu tidak relevan kanggo wong mukmin. Fasturhu aliyya ya Rabb. Fa innila aliku bi ru'yati sawatil mukmin. Kulo mboten pantes roh epe wong mukmin. Dan jelas-jelas apa napa kanjeng Nabi dawuh man satara musliman satara. La innal ladzina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladzina amanu. Ora oleh wong sing seneng wong mukmin iku roh saiki nek ana berita wong kepengin tajassus kok wartawan kuwi kiai kok kaya ngono. Nek ana berita aku selingkuh ngene-ngene, sanggepe ra tenan, mung ora wajib iman. Mane kula nate diceritani wong puasa cerita macam-macam nuduh tiyang. Ada orang yang agak alim tanya saya, "Gus kok mbok rungokno ae? Ora mbok bantah." Lah ora wajib iman, bukan bantah. Paham ya, terus niki peringatan jenengan. Jadi kadang makom yang Allah bikin pada kita kayak tidak tahu itu makom dhuwur. Nyatanya Abu Hanifah bar mukasyafah minta ditutup. Lah kita ora usah minta ditutup sudah. Memang Masya Allah tenan luar biasa. Jadi kita ngerti-ngerti nglakoni man satara musliman satara wong sing nutupi elek wong Islam sok ben akhirat enggak dipermalukan Allah. Paham nggih? Mulane kanjeng Nabi piyambak nyatane nggih meskipun pirsa wong munafik tapi tidak pernah mengumumkan siapa yang munafik kecuali Allah piyambak sing gawe pertunjukan yaiku digambar wong munafik do rasido melok perang. Nek kanjeng Nabi piyambak nggih menten. Bahkan ketika ada sahabat mau membunuh Abdullah bin Ubay bin Salul yang jelas-jelas munafik kata Nabi seperti idzan yuqalu anna Muhammad dan yaqtulu ashabah. Nanti apa kata orang? Dikira aku membunuh sahabatku Sebenarnya kalau ada kiai punya kasus, itu yang malu tidak hanya kiai yang punya kasus kan, sejenisnya juga harus ikut malu. Jadi kalau Anda mengadili sejenisnya kan, dan itu Anda kan. Misalnya Hafid Bu adili, kamu mengadili sejenis Anda itu Anda kan. Begitu juga kalau diperluas, kalau ada orang Muslim punya kasus, itu Anda kan. Wong itu bagian dari diri kita. Paham ya? Ya rugi ya sini. Nah, sing syukur ya, alhamdulillah kok gak mukasyafah, paham ya? Ane ra usah kowe mukasyafah, makom ndek paham sik dhuwur. Sik dhuwur awak-awakan, Pak. Dhuwur jenengan kabeh ta sak dhuwure napa? Mukasyafah. Fa aminu mongko imano sira iki dhuwur dhewe ora ono sing dhuwur tapi. Lah ngenteni konsensus ora ono sing ben ono. Kae kan ono dalile, ono napa? Dalile.
Dalile gini ki wa ma kana Allahu liyutliakum alal ghaibi. Wis waqafa ae. Alal ghaib. Mergo walakin Allah nu muk rasul mawon walakin Allah istafi mir rusulin. Lah kita ora rasul yes. Atok sing wa ma kana Allah liyutliakum alal ghaibi. Fa aminu mongko iman sira kabeh billahi lan wa rusuli lan utusan Allah. Wa untuk minu lamun iman sira kabeh wa tatakulan takwa sira kabeh, manane menghindari sira kabeh anifaqo ing sifat munafik. Kowe nak gelem takwa lan menghindari sifat munafik, falaku mongko berhak kedue sira kabeh ajrun te ganjaran atimun kang gedhe.